Dengan yang namanya sujud itu harus bangga. Sampai diistilahkan apa? لولاك يا زينة الوجود ما طاب عيشي ولا وجودي ولا ترنمت napa في صلاتي ولا ركوعي ولا. Andaikan ndak ajaranmu ya Rasulullah, saya ini ndak pernah menikmati sujud dan tidak pernah nikmati rukuk. Jadi syarat saya sujud itu ora sekedar kowe metek anggota pitu, boten, harus ada taronum, harus ada kenikmatan yang luar biasa. Karena sujud ini yang menjadikan kita nanti di surga. Sujud ini yang menjadikan kita layak masuk surga. Sujud ini pula yang menjadikan kita sah disebut umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ciri utama umat Nabi ora kok kemenangan politik atau kemenangan dunia mboten, tapi تراهم ركعا سجدا. Umat yang kamu lihat sebagai yang rukuk, sebagai yang sujud. Artinya apa? Kalau Nabi yang soleh diriwayatkan orang soleh, pasti riwayatnya tentang sujud, tentang rukuk. Paham ya? Bareng Nabi diriwayatno LSM sing liberal. Nabi itu tokoh yang menerima semua pihak. Diceritakan Nabi perjanjian dengan orang kafir, kerjasama dengan orang kafir. Ya kok entuk wae dalil iku. Untuk ko ndi wae. Aku kadang ya gumun, aku sing wong alim ora roh iku, roh iku entuk ko ndi. Aku ya kadang heran. Kadang takok aku mbek wong. Niku kitab nopo? Mbah Gus, kula ya jare bar. Mergo aku kitabku ya sak boto-boto kok ora roh. Kono sing kitabe cilik kok roh. Ini penting saya utarakan. Mulane kula teng donya, kula nggih duwe bojo, nggih syukur, duwe anak nggih syukur. Tapi aku paling syukur kok kita ditakdir napa? Sujud. Mergo iku yang identitas kita. يا أيها الذين آمنوا اركعوا واسجدوا واعبدوا ربكم. Kowe nek iman tenan, ciri utamane rukuk, ciri utamane sujud. Saat ini mboten. Orang tuh ndak nikmati rukuk dan sujud. Bedino sholat tetap ngeluh, ora duwe duwe, utangnya akeh. Mestinya ketika nganggap sujud itu segala-galanya, ditakdir sujud tuh senengnya bukan. Nabi itu nak nyifati sujud saking senengnya. حتى تكون السجدة الواحدة خيرا من الدنيا وما فيها. Sehingga satu sujud lebih baik dari dunia dan seisinya. Coba sekarang, nanti kamu di akhirat, identitas kamu yang menjadi sah masuk surga itu hanya sujud kamu. Tapi kita sujud tuh biasa wae, seakan-akan ndak nikmat Allah yang luar luar biasa untuk duit akeh. Ini kan markai tenan. Markai tenan, entek oleh markai. Ini apa-apaan? Kan aneh, Allah mengatakan sujud itu spesial, kemudian kita nyifati sujud hal yang biasa. Aneh, berarti kamu mensifati sesuatu tidak dengan sifat yang diberikan Allah dan Rasul. Allah mensifati sujud itu luar biasa. Mulane kula nu salat iku seneng makmum. Kula lak sujud itu nikmat tenan. Ya sujud itu ya ngene iki. Mulane kula nu yakin, ainul yakin. Di antara barokahnya Habib saya itu karena melanturkan beberapa syair yang itu مدون. مدون itu dibukukan ulama-ulama sufi dulu. Kayak tadi. لولاك يا زينة الوجود ما طاب عيشي ولا وجودي ولا ترنمت في صلاتي ولا ركوعي ولا سجودي. ترنم itu nyanyi-nyanyi kecil. Maknanya ora sekedar, ya tentu ndak nyanyi. Ngono wis dangdutan apa sujud boten. Maksudnya itu menikmati. ترنم itu kok ora iku sujud perucat-perucat gak jelas. Masya Allah, ya kok do urip. Kula niku heran. Itu tenang, coba sekarang sampean lihat surat Fatah yang di akhir. Sifat umatnya Nabi itu apa coba? تراهم ركعا سجدا. Orang-orang yang kalau kamu melihat aktivitasnya itu ركعا, melakukan rukuk, سجدا. Memang kita punya ambisi politik menguasai Indonesia atau apa, enggak apa-apa itu, tapi setelah rukuk dan sujud. Bahkan kalaupun kita berpolitik demi supaya rukuk enggak dilarang, sujud enggak dilarang. Semua porosnya demi nopo? Sujud. Mulane surat Iqra dimulai dan ditutup dengan واسجد واقترب. Sekarang enggak. Oh, umat Nabi ngomong fadhailu sujud itu do pelo. Pelo bisu. Ngomong fadhailu sujud wis ra iso. Padahal sujud ini yang identitas kita. Kita masuk surga itu karena sujud. Bahkan ketika kita masuk neraka, iku neraka sing rawani iku ولم تأكل النار آثار السجود. Neraka itu tidak berani makan bekas-bekasnya. Kayak apa kalau yang sujud itu bathuk kamu, tangan kamu, dengkul kamu, terus hati kamu, fisik kamu. Mana nak sujud? Nak cara fikih sujud itu kan sing penting anggota pitu nempel. Gini ku napa? الجبهة واليدين والركبتين والقدمين. Berarti pitu kan, bathuk sitok, piro kan telapakan loro, dengkul loro, terus apa? Dlamakan sikil loro. Kemudian ulama ada mengatakan harus مع تحمل يسير, sedikit ditekan. Mbok ukurane nganti ngecap ora roh, pokoke niku ukurane niku ditekan apa? Sedikit. Oke. Tapi sebetulnya kalau kamu fair, itu hanya syarat cara fikih. Nak cara Kanjeng Nabi zaman sugeng nak sujud nganti gitu anen. Kula nu apal. Ya Allah, sajada laka wajhi wa sam'i wa basori wa mukhi wa azmi wa sya'ri wa mastaqallat bihi qadami. Nabi nak sujud, ya Allah, jasad saya ini sujud kepada Engkau. Disebut semua. Sya'ri, rambut saya, azmi, sumsum saya. Sajada laka wajhi wa sam'i, karuan ya. Wa basori wa mukhi, sumsum saya, wa azmi, sendi-sendi saya. Wa sya'ri, rambut. Iku nunjukno nak iso ke sujud itu total. Mulane kula suwun, iku pentingnya wong soleh di sejarahno wong napa soleh. Para habaib sing soleh-soleh iku nak nyejarahno Nabi iku sejarah bahwa Nabi itu laulaka ya zinatal wujudi ma toba aisyi wala wujudi. Mana umpama ora didikane jenengan, uripku ora ana gunane. Ma toba aisyi, uripku ora ana gunane, ora ana enake blas. Wala wujudi, wujudku ya ora ana gunane. Kenapa ora ana gunane? Mergo kula ora iso wala tarannamtu fi sholati wala ruku'i wala sujudi. Tapi kowe ora perlu alim paham koyo ngene, ora perlu. Wis, aku joget tok lah, ora apa-apa. Sing penting aja wis ora paham malah ngaram-ngaramno bid'ah. Bentar. Bocah kok kecangkemane ngono. Tapi kulo pastikan, tapi nanti kalau orang soleh gak diriwatkan orang soleh, sing dilihat ya sisi-sisi yang tidak khasnya kesalian itu. Taruh saja misalnya gini, Mbah Hamid Pasuruan soleh, Mbah Mun soleh, Mbah Dola Barwani soleh, di sejarah rapati soleh, tamune akeh, diterima semua pihak. Mulane uripe kepenak, mesti ngono le nyejarahno. Tapi nak sing nyejarahno wong soleh, keselah tetep mulang. Wah, alim iso maca kitab Taqrib, istiqomah maca Ihya. Lah, kula nak kenal Mbah Hamid, wong ning misanane mbah kula. Santri-santrine sing soleh nyetan. Mbah Hamid sing ora tau karek iku salat tahajud, nak duha ning kene, senengane maca Burdah. Bapak kenangane senengane dijak ning kamar, dijak ngaji tafsir. Ya mesti seputar kesalehan. Diceritakno wong rapati soleh, kebesaran, tamune akeh. Wah, anggere wong rono pejabat yo, sapa wae rono. Pokoke top. Top ku manane tamune akeh bar. Lah, nek ngono ayo presiden, menteri, gubernur tamune akeh. Artis yo tamune akeh. Makanya aku kepengin nggih, so, sejarahnya orang soleh itu orang soleh harus ikut ngomong biar tahu sejarah khasnya antar orang apa? Termasuk tadi nyifati Nabi itu laulaka apa? Ya zinatal wujudi ma toba aisyi wala wujudi wala tarannamtu fi sholati wala ruku'i. Anak kula Hasan Tasbiha, terus anak kula sing cilik jenenge Milan. Niku kula kan ngapalo sak nadzuman, nadzuman Imam Syafi'i. Padahal ijek alit, ya alhamdulillah do apal. Imam Syafi'i iku rumangsa Imam Syafi'i mau ahli fikih kok sampean niku mboten. Dekne yo ahli tasawuf, ahli hakikat. Niku nadzuman sing kula akan ngapalo niku Imam Syafi'i niku Laqad mananta ala qalbi bi ma'rifatin bi annaka Allahu dzul ala'i wal qudusi. Wa ma taqallabtu min naumi wa fi sinati illa wa dzikruka bainan nafsi wan nafasi. Ya Allah, sungguh nikmat Engkau itu besar karena Engkau memberikan aku satu kenikmatan. Di mana kenikmatan itu saya tahu bahwa Engkau adalah Dzul Ala'i wal Qudusi, zat pemberi nikmat dan yang suci. Wa ma taqallabtu min naumi wa fi sinati, kula niku turu ora tau molak-malik awakku. Ora tau molet cara Jawa. Illa wa dzikruka bainan nafsi wan nafsi, kecuali saya ingat Engkau di antara nafas-nafasku ini. Itu orang soleh meriwayatkan kesalian. Jadi wa ma taqallabtu min naumi wa fi sinati illa wa dzikruka bainan nafsi wan nafasi. Jadi tapi enggak, sekarang agama itu diceritakan orang-orang yang gila politik, gila kekuasaan. Kita harus kuat. Ya bagus, kita juga nggak ingin ngalami kayak Rohingya, paham ya? Makanya yang soleh-soleh pun jangan anti politik, goblok ya anti politik. Gobloknya tadi, kowe misalnya ra melok politik, sing kuasa orang-orang non muslim, tong fasik, terus sholat dilarang, pengajian dilarang, kacau. Lho tenan, kula ketua partai-partai politik cara kan nyucup kula purun, piye-piye ana gunane. Tapi nak kon iman ra gelem, bodonine bolak-balik. Tapi kita harus hormat, piye-piye menjadikan Islam itu di Indonesia nggak dilarang-larang, nggak dikuyo-kuyo karena penguasanya adalah orang apa? Islam. Tapi bojo mbok imani nemen-nemen, bodonine yo bolak-balik, bos watake ora roh lah, pokoke bangsa ngono. Makanya ini penting sekali. Makanya saya kemarin itu senang banget sampai surat Sajdah. Ngaji kita adalah ditakdir sampai surat apa? Sajdah. Di mana surat ini mengatakan إنما يؤمن بآياتنا الذين إذا ذكروا بها خروا سجدا. Orang-orang mukmin sejati adalah orang ketika dibacakan ayat Allah itu langsung napa? Sujud. Tentu sujud ini bisa sujud fisik kayak kita pas sholat, termasuk bisa sujud pikiran, sujud hati, sujud macam-macam. Mulane Kanjeng Nabi kadang-kadang nak sujud tuh ora kok mau muni سبحان ربي الأعلى, tapi napa? سجد لك وجهي وسمعي وبصري ومخي وعصبي وشعري وما استقلت به قدمي. Jadi rambut wis disebut karena rambut kita ini juga hidup. Wong iso modot, paham kan? Iso keriting barang. Kowe iku bali lho nak sujud mergo. Nabi ku pirsa sujude napa? Rambute. Paham ya? Tapi kita sujud ya Allah, meneh traweh sing ana sing 8 menit, aku gak tok. Iku hakikat ngawur. Mbok gethingi iku kiai, mbok dukung apa-apaan. Tapi wong sing makome ngono iku nak iso iku dadi imam. Kau nanti wonten cerita teng daerah kula, wong soleh alim dadi imam. Imami Jumatan. Bareng sujud lali. Lho, wali wong ngenteni itu lho, diarani mati ra mati. Akhirnya muridnya dudul kok, "Mbah, Mbah, sampun." Batal sak Jumatan. Semenjak itu dia mengundurkan diri dari imam nopo. Tapi kowe kan gak ngarah sujud nganti ngono. Mulane wong nak salat iku aja nganggo makome sinten wong khawas. Yen sak kula, tiang-tiang nak saleh iku ngimami yo nganggo makom sing adna, dindekno makome. Lah engko nak pas bengi-bengi tahajud nganggo makom kelas A. Sekali salat iku wis lali. Masyhur. Sama tak ceritani salate Kanjeng Nabi nak sholat tuh Aisyah turun ning ngarepe. Ya matang-matang ngono ning ngarepe. Ayu Aisyah. Mulai kalau bolak-balik matur, Nabi ku ora dinggon salat kok kowe ora ora. Nah, kowe kan dinggon salat tapi ora tau salat. Nabi ki sing dinggo salat ya nggon turu niku, nggon sare ku dinggo salat. Aisyah ya sare teng mriku. Masyhur riwayat. Hadis iki Jare Aisyah, "Oh, Nabi nak ngadeg suwe tak sembujuk sikilku tak jelonjorno." Mergo Nabi nak sujud apa nak ngadeg iku. Oh, minimal 200 ayat. Kulhu mau pirang ayat? 200 ayat. Ngono cek nangis. فما مر من آية عذاب إلا استعاذ منه ولا مر بآية مغفرة إلا استغفر وما مر بآية تسبيح إلا سبح ولا بآية تحميد إلا حمد ولا بآية تكبير إلا كبر. Setiap lewat ayat tasbih dia baca tasbih. Setiap lewat ayat istighfar dia membaca. Jadi misalnya سبح اسم ربك الأعلى، subhanallah، سبحانك ya Allah. Nggak pas maca ayat إن تعذبهم فإنهم عبادك، ya Allah لك الحمد ولك الملك ya Allah wa ma'fu an, nangis. Dadi Aisyah ngerti, ah, paling suwe tak sodoro sikilku. Bareng kok ape sujud lagi sikilku tak tarik, tak pengkeretno. Mulane jare كأنه لم يعرفنا قط. Nabi itu ketika tidak sholat itu teman kita. Tapi nak wis sholat seakan-akan tidak kenal kita. Sampai sahabat tuh udah bingung. Nabi wis sholat ning masjid. Sahabat, nyuwun sewu, sing sok kenal sok parek. Nabi itu يتلون, wajahnya rubah kabeh. كأنه لم يعرفنا. Nabi itu tidak kenal kita kalau mau sholat. Saking haibahnya mau sowan Allah Subhanahu wa Taala. Tapi setelah sholat baru Nabi happy. Dan Nabi itu rindu sholat. Masyhur itu Nabi kalau banyak masalah itu sampai takok-takok Aisyah. "Ya Aisyah, Bilal kok gak rene-rene?" Maksudnya komat atau azan. Ketika Bilal teko, sowan, "Ya Bilal, أرحنا بالصلاة، أرحنا بالصلاة." Masyhur. أرح ngekek istirahat sira Bilal nak ing kita بالصلاة. Ayo Bilal, aku nang istirahat no nganggo salat. Dadi Nabi yang roh donya sumpek. Iku istirahate iku. Mulane sebut وقرة عيني في الصلاة. Tenange atiku. Lah kok terus di umat ayame di dhuwit, iki umat apa? Ya umat sing kumat, ya siku jawabane. Umat sing kumat. Lah ya meskipun kira iso nglakoni, tapi tak critakno nek ke wong soleh iku disejarahno wong soleh. Ben ijek sambung. Dan saiki Rasulullah itu sayyidus solihin. Sayyidus solihin sing diceritakno Quran sifate umat itu تراهم ركعا سجدا. Saiki umat sifate تراهم يطلبون المال ويطلبون كذا وكذا يطلبون الجاه والرياسة. Jadi sok ben cara umpama Quran kok iso dikarang sifatem ora تراهم ركعا سجدا, sifat umate ngalor ngidul golek duit. Kuwi seneng disifati ngono? Gak seneng kan? Dan kula suwun ngaji surat Sajdah niki, kula umpama pantes niku nuntut Pak Rumanto tak nyembelih sapi. Mergo syukuran surat napa? Sujud. Tapi kok kowe syukur perkara mangan sapi ku yo elek. Mulane ra usah. Wong ngaji kok syukur perkara nyembelih apa? Sapi. Mulane ra usah. Kula nu khatam hikam disyukuri. Nganti saiki ora disyukuri. Tak angen-angen yo bener ra disyukuri. Ben syukure mergo khatam hikam, ora perkara nyembelih sapi. Tapi insyaallah kuat, asline kuat. Bangune ora kuat, sak menaki urunan 5000 cukup. Golekno sapi kuru kok, ampun. Terus sapi sing wis kesemper. Tapi kula suwun ya, mulane kula suwun aja geman mengabaikan sejarah versi wong soleh. Termasuk versi ya tiang-tiang soleh. Cek saking kalangan habaib, cek sing kalangan ulama. Pokoknya tiang-tiang napa soleh itu khas. Cara seneng Nabi itu khas. Kowe iso nyifati Nabi kayak tadi, لولاك يا زينة الوجود ما طاب عيشي ولا وجودي ولا ترنمت في صلاتي. Jajal, Kanjeng Nabi versi wong-wong politikus malah diseru. Nabi itu pemersatu pan Arabik. Dulu Arab itu gini-gini. Setelah ada Nabi, iku yo iya ya sifatnya Nabi, tapi kowe apa mbok omong ngomongno, kowe sujud ora iso kok ngomong dok dinti. Pertama Iqra turun ya wasjud. Iku variasi-variasi setelah ada kekuatan politik, ono variasi-variasi sifat-sifat Nabi yang datang kemudian. Ya, tapi sifat permanennya ya wasjud waqtarib. Paham tuh maksudnya? Lu paham tenan to ora? Paham ya, alhamdulillah. Soalnya nak sing ora paham ya bebo paham. Ben nyenengno guru. Nyenengno guru ku ibadah. Pokoke eling-eling surat Fatah ya sing akhir napa? تراهم ركعا سجدا. ولا هم lan ora ana te wong akeh ينظرون dikai tempo sapa wong akeh. يمهلون tegese dikai tempo sapa wong akeh لتوبة krana tobat أو معذرة utawa ngekeki alasan. فأعرض mongko mengo sira عنهم sanging kufar وانتظر lan ngenteni sira. Misale إنزال العذاب ing turune siksa بهم kelawan kufar. إنهم saktemene wong kafir ya منتظرون ngenteni sapa wong kafir. بك ing sira wong kafir ngenteni misale حادث موت ing terjadine kematian atau anyare kematian أو قتل utawa terjadine pembunuhan. Bismillahirrahmanirrahim. أفمن كان مؤمنا كمن كان فاسقا. أفمن كان مؤمنا كمن كان فاسقا لا يستوون. أما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم جنات المأوى نزلا بما كانوا يعملون. وأما الذين فسقوا فمأواهم النار. كلما أرادوا أن يخرجوا منها أعيدوا فيها وقيل لهم ذوقوا عذاب النار. ذوقوا عذاب النار الذي كنتم به تكذبون. أفمن كان, أفمن ana ta utawi wong. Wong sapa wae? كان kang ana sapa من? Ana iku مؤمنا, iku wong sing mukmin, sing percaya kebenerane Allah lan Rasul. Iku كمن kaya dene wong كان kang ana sapa من iku فاسقا, iku wong sing fasik utawa wong sing kafir. Kula baleni malih iki. أفمن ana ta te wong كان kang ana sapa من iku مؤمنا mukmin. Maknane mukmin ku benerno apa sing digawa Allah lan Rasul. Iku كمن kaya dene wong كان kang ana sapa من iku فاسقا iku fasik utawi kafir. لا يستوون, ora padha sapa wong mukmin lan wong fasik. أي المؤمنون tegese pira-pira mukmin والفاسقون lan pira-pira fasik. أما الذين آمنوا anapun te wong sing iman وعملوا lan nglakoni sapa الذين الصالحات ing pira-pira ngamal saleh. Wong iman lan nglakoni amal soleh فلهم mongko iku berhak, mongko iku keduwe الذين آمنوا جنات المأوى utawa entuk swarga kang dadi panggonane utawa swarga-swarga kang dadi nggon panggonane. نزلا tur hale tumurun. Hale dadi sogatan, hale dadi penghormatan. هو te maknane nuzul ku ما perkara يعد kang den sogatno apa ما, kang disuguhno apa ما للضيف krana tamu. بما sebab perkara كانوا kang ana sapa wong akeh يعملون nglakoni sapa wong akeh. وأما الذين anapun te wong akeh فسقوا kang padha fasik sapa الذين. Fasik ku maknane fasik. Teng mriki fasik بالكفر fasike kelawan kafiran. Wah, ini apal lho nggih, kula kados ngaji kula wingi. Pokoke angger fasik disebut Quran kok ahli neraka mboten kok fasike sampean mboten, ini fasik ringan nggih, fasik medium nih. Fasik sing ahli neraka بالكفر والتكذيب. Wah, apal lho, wah, angger fasik kok ahli neraka mana apa fasik kekafiran lan fasik nggorohno Allah lan apa Rasul. Tapi nak fasik kaya sampean bodoni wah enteng, enteng. Dah kok teras swarga ijek-ijek mlebu. Tak kok pager-pager terus napa? Mlebu nggih Araf nggih kecantol-cantol mungkin. Engko jongkrokno sithik mun tok swarga ngono. Oh, angger fasik jelas. Mulane kula wingi ngotot. Ciri khas ahli sunnah niku darani ahli neraka iku kafir. Napa? Mulane mriki فسقوا napa بالكفر والتكذيب. Fasike kelan nglakoni kekafiran lan gorono Allah. Kowe kafir to ora? Mboten. Kowe tau gorono Allah Rasul? Nak bodoni kanca? Bolak-balik lah. Iku rong kafir enteng. Mergo yo kene tau dibodoni padha wae kan mau wales-walesan ngono napa? Sesama saling bodoni ya gak usah saling napa dendam. فسقوا بالكفر kelan kekafiran. Jadi ngeten nggih, kula terangno nggih masalah madzhab ahli sunnah nggih. Sampean kok aja terjebak training aswaja terus. Aswaja itu trainingnya pokoknya kadang tahlil ahli sunnah atau tahlil mboten enten ngoten kaidah ngoten. Sing ngeten kaidah ini tadi, apakah mukmin yang melakukan dosa besar itu kafir apa ndak? Jadi ciri khas ahli sunnah dan ndak itu perdebatannya napa? Mukmin sing مرتكب الكبيرة, napa? Mukmin sing مرتكب الكبيرة. Orang mukmin yang melakukan dosa besar itu menjadi kafir apa ndak? Ahli sunnah berpendapat tidak menjadi kafir. Sementara yang Khawarij, yang lain-lain berpendapat menjadi kafir. Nah, Imam Suyuti, Imam Ghazali, Imam Syafi'i semua itu ahli sunnah. Sehingga kalau ada orang kok ahli neraka, niku mesti maksiate iku بالكفر والتكذيب. Alasan Imam Syafi'i sak bala-balane niku, sak ulama sak kancane niku, wong nak wis kadung bener diridani Allah, niku sifate ora kok ora tau salah. Kula baleni malih nggih. Wong nak wis bener diridani Allah, niku sifate ora kok gak tau salah iku ora. Nak Allah seneng kowe, iku statusem wong-wong sing ليكفر الله عنهم أسوأ الذي عملوا. Engko amal elek ndelalah didadekno di sepuro sinten? Allah. Carane piye ya? Carane gawe poin. Misalnya ngeten, sampean ngebet mbek cah wedok. Cah wedok seneng banget kowe. Sing penting ke komitmen aja zina. Tapi sampean aja takok kula, berarti SMS-an angsal, Gus. Jawil angsal yo aja takok ngono. Tapi nak kowe kasil jawil tok ra zina ku insyaallah barokah ngedohi dosa gedhe sing cilik di sepuro. Tapi aja muni halal. Yo aja muni halal, yo aja lakoni nek iso. Cuma iki cerita. Ana wong seneng cah wedok banget. Tapi dia ini sukses ninggalno napa? Zina. Tapi ora sukses ninggalno jawil atau SMS-an misalnya. Tapi oke aja muni halal lho ya. Wong kula ora muni halal kok mbok riwayatno halal. Niki rak ngaji ilmu. Mergo di antara jatah di sepuro iku apa الذين napa mboten niku إن تجتنبوا كبائر ما تنهون عنه iku نكفر عنكم سيئاتكم. Nak kowe sukses ngilangi sing gedhe, insyaallah muga-muga sing cilik iku di sepuro. Misale kula gething Ruhin, maksimalnya kan mateni. Mateni kan dosa gedhe, tak hindari. Mau ngenyek tok bocah kriting ndek. Lah iku yen yo dosa ngomentari ngono iku kan, tapi luwe apik timbang gething diimplementasekno membunuh. Jadi misalnya gething wong, opsi tertinggi kan mateni. Misalnya gak mateni bacok sikile atau bacok tangane kan berat. Wah, iki ditinggalo kabeh mau karek ngrasani gremeng nyek. Lah iku lumayan. Senajan to ngrasani ya tetep dosa, tapi lumayan. Mulane kiai-kiai rata-rata yang ngrasani mergo mangkel lu nak ora diomongno dadi udun. Nah, akhirnya ngrasani. Kiai-kiai anggere mbok tamoni critakno lawan politike, mesti ngrasani to ora? Ngrasani. Mergo nak diempet ya dadi udun. Tapi ku luwih apik timbang mateni. Misalnya kula kiai yang jenis seperti ini. Roh metode wong seneng Quran lewat konser, lewat MTQ mesti ngritik. Bar wani lah ora seneng nek ana MTQ dikritik. Ya ngrasani, tapi apik niate. Lah kok sing seneng MTQ ya ngrasani kiai-kiai sing kaya kula. Wah, wong kok gak gelem siar. Quran iku butuh siar, wong Islam butuh siar. Ya sak muni-munine lah pokoke. Iki kan ya rasan-rasanan. Sampai sing penting gak santet-santetan ngono maksudnya. Lah iku disebut apa? إن تجتنبوا كبائر ما تنهون عنه iku insyaallah نكفر عنكم سيئاتكم. Jika kamu sukses meninggalkan dosa-dosa besar, yang kecil insya Allah dimaafkan. Ini penting saya aturkan. Nah, kalau orang baik itu syaratnya tidak pernah dosa, berarti sekali dosa dia jadi kafir. Ini masalah bagi ahli sunnah. Nah, Niki penting kula atur. Mergo critane ngeten nggih. Wong nak bakate soleh, mabuke ning masjid. Bodoni yo santri, mergo dekne ora duwe kanca geng. Akhirnya korbane yo santri. Mergo dekne bodoni wong liya, wong abangan, preman ora kenal. Sing dikenali santri. Akhirnya korban bodoni yo. Ya kula kiai bodoni wong yo bolak-balik. Tapi kula ora tau sambat, pancen jatahe mun kadang-kadang kebodhon yo jatah. Sampeyan kula critani, zaman Nabi ku ana wong jenenge Abdullah. Niki hadis sahih teng Bukhari wonten, teng pundi-pundi wonten. Wa kana yulaqqabu khimaron. Ndekne ku sampe nak ngundang kanca-kancane ku khimar. Wa kana yudhiku Rasulullah katsiron. Ndekne senengane guyokno Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi orang yang sering serius iku mergo mimpin perang macam-macam, nak roh dolah iki guyu. Kancane ra ngundang dolah, tapi napa? Iku nak mabuk ini masjidnya Kanjeng Nabi. Mboten trimo masjid mriki, mboten. Masjidnya Kanjeng Nabi. Ngefly. Anggere takok, "Kowe wong fasik kok ora ning terminal ta dalan ning masjid?" Aku nak ora Nabi ku ngeluh. Tapi yo aja minum, gak ngregani Nabi. Aku nak ora minum yo ngeluh. Angel gak? Akhirnya singkat cerita, Nabi itu profesional, masih santri ini nak salah ditakzir. Takzirane syaribul khamri ku gak ada batasnya. Gak ada ukurannya. Mang di Quran gak ada. Sehingga kadang Nabi yo jilid 20 kali, kadang 80 kali. Bil jaridi wan ni'al. Ini sing khusuk-khusuk ngrungokno hadis iki. Jarid niku napa? Apa kan? Pelepah napa? Kurma. Wan ni'al ku sandal. Dadi ana sahabat sing soleh-soleh iku ditabuki mbek sandal, kadang ambek. Tapi bar iku ya ngono meneh. Nganti sing jilid ku bosen. Jadi cara ning Aceh polisi syariate nganti napa? Bosen. Singkat cerita, ada sahabat yang ngomentari begini. Ya khimar, ya, ya mal'un. Pokoknya di kowe iku khimar, kowe iku mal'un. Saya masih ingat betul teksnya itu, kamu ini mal'un, orang yang dilaknati Allah. Nabi duka. La tal'anuhu fa innahu yuhibbu wa rasulahu. Iku dalil ahli sunnah. Kamu jangan melaknati dia, fa innahu yuhibbu wa. Orang ini meskipun peminum arak itu senang Allah dan Rasul. Saya masih ingat betul takbir yang ada di kitab Ihya. Takbirnya begini. Falam yukhrijhu bil maksiati anil mahabbah. Nabi tidak mengeluarkan dia dengan melakukan maksiat dari status mencintai Allah dan Rasul. Sebab itu ahli sunnah sepakat, orang maksiat itu bukan kena sifat atau kena status dia memusuhi Allah, dan maksiat itu gawan kita doif. Misalnya ngene, kowe roh cah wedok iku eling terus nganti 2 jam. Bareng Allahu Akbar takbir ra eling Allah. Terus berarti luwih seneng cah wedok timbang Allah. Wong ambek Allah ora eling, mbek cah wedok. Ora iso ngono, kowe seneng cah wedok iku gawan nafsu, njen gak bakat wali. Paham nggih? Akhirnya eling terus ra iso lali. Allah ora butuh mbok ilingi kowe ya ora keren, diparingi lali kowe. Ini penting kula ngajekno. Kula baleni malih. Saya masih hafal takbirnya di Ihya, di beberapa kitab ahli sunnah. Falam yukhrijhu bil maksiyah anil mahabbah. Orang ini tidak dihilangkan sifat mahabbahnya kepada Allah dan Rasul hanya karena napa? Maksiat. Karena maksiat itu gawan bodoh. Gawan bodoh, gawan lali, gawan ngebet, gawan macam. Misalnya kayak anak papat, bojomu setia, katut rondo. Terus ana wong muni ngene, dadi yo katut rondo lali anak bojo, ora lali ora masalah. Cuma ora iso lali rondo, tapi ora lali anak bojo. Wong nyatane dhuwit jadi dibagi, jatah anak ya ono jatahe. Cuma wong sing gedeng darani kowe iku lali anak. Wong ora lali, mulai ditakoki jenenge anak ya jek roh. Kelas pirone ya jek. Cara ditakoki, "Lah kok ora mbok rabi wae?" Sungkan anakku lho, jek roh ta ora? Ijek. Tapi ora iso lali rondo iku luwih anyar misalnya. Nah, Yus ngono iku. Selama ini kamu kan ya begitu. Saya ingin aku takok. Kowe nyebut dhuwit mbek Allah sedina akeh ndi ya? Akeh dhuwit. Kerja ya demi dhuwit. Ngamuk bojo ya demi dhuwit. Bar iku mbok tabung. Ning bank ono, ning plisiran lemari ono, ning ketu ono. Terhormate dhuwit di mana-mana ada, yo eling, ning ketu yo eling, ning lemari yo eling. Bareng dhuhur pas mergo lali aku, jebule wis mentek wektune dhuhur. Terus kowe tak, wah, berarti menuhankan uang. Enggak ada seperti ini. Apa iku wis pirsa nek kita iku dhaif, napa kita niku dhaif. Sehingga ahli sunnah mengatakan semua kesalahan itu ya kesalahan saja, tapi tidak menjadi kafir, tidak menjadi, bukan berarti kita ada cinta Allah dan Rasul. Jadi wong mabuk, kunane kuno wong. Mulane kiai ora oleh gething preman nemen-nemen. Kadang yo ono wong preman, tapi ra iso mungkiri seneng kiai. Lan cara kula ora masalah ono wong ra salat nekani konser solawatan, cara kula ora masalah. Ndekne nyatane seneng pas solawatan seneng. Nak menawa awal untuk hidayat. Nak kiai fikih komentar, apa gunane nekani solawatan tapi ra salat? Lah nek dene ra tau nekani solawatan, ra salat, terus jalur hidayate kon die? Nak menawa ana siji loro selawat sing ditampa dadekno sebab napa? Hidayat. Seneng kok komentar. Ora melok dadi pangeran kok geger. Jadi kalau baleni malih, mulane teng mriki angger kitab Ahli Sunnah wal Jamaah sing asli iku angger ana ayate Pangeran dawuh فسقوا mesti بالكفر والتكذيب. Dadi dosa fasik sing sebab kekafiran lan sebab gorono Allah lan iku lagi ahli neraka. Harun ar-Rasyid itu dinasti Bani Abbasiyah. Itu pinter sekali. Ada seorang ustadz yang agak ekstrim. Itu datang ke Harun ar-Rasyid. يا أمير المؤمنين، إني ناصح لك فمشدد عليك. فلا تجدن علي في نفسك شيئا. Saya mau nasihati kamu, tapi saya mohon jangan masukkan hati. Karena nasihat ini penting. Tapi saya akan keras, vulgar. Akan keras, kritik saya akan keras. Karena Anda sebagai Amirul Mukminin tidak becus. Apa kata Amirul Mukminin Harun Rasyid? اسكت يا Ustad. Nah, sebagian riwayat اسكت يا جاهل. Kamu itu Ustad bodoh, tidak usah banyak omong. Terus ditanya, kenapa saya bodoh? Terus dibacakan ayat فقولا له قولا لينا لعله يتذكر أو يخشى. إن الله تعالى قد أرسل من هو خير منك إلى من هو شر مني. ومع ذلك قال تعالى فقولا له قولا لينا. Allah pernah menugaskan seorang yang lebih baik ketimbang kamu, yaitu Musa dan Harun. Musa dan Harun adalah seorang nabi. Kepada orang yang lebih buruk ketimbang saya, yaitu Fir'aun. Itu saja etikanya فقولا له قولا لينا. Kamu kalau ngomong yang halus, yang baik, yang berperadaban. Kok kamu sama saya mau kasar? Akhirnya ustadznya, ternyata pinter kamu, ya pinter aku. Jadi semudah itu. Allah itu menugaskan orang yang lebih baik ketimbang kamu, yaitu Nabi Musa, kepada orang yang lebih buruk ketimbang saya, yaitu Fir'aun. Itu saja ada etikanya. Kok kamu sama saya mau tambah etika? Mau main kasar hanya karena kamu merasa nasihat Anda benar? Jadi gampang sekali memahami Quran. Tapi lagi-lagi memang bagi ahlinya. Tapi ini saya bantu supaya sampean jadi ahli apa? Quran. Ada sekian problem dalam memahami Quran, terutama kalau lewat terjemah. Problem itu bisa gawat, gawat betul, memang bukan gawat-gawatan tapi gawat betul. Misalnya ada ayat begini dan terjemahnya pasti begini. فأينما تولوا فثم وجه الله. Kamu menghadap mana saja, di arah manapun, di sana ada ridhonya. Itu kalau hanya pakai terjemah, tentu menjadikan kita sholat bisa menghadap ke timur, ke barat, ke utara, dan ke apa? Selatan. Saya cerita sedikit tentang asbabun nuzul. Memang tema sekarang tentang asbabun nuzul. Dulu Rasulullah SAW ketika di Mekah itu sholat menghadap Ka'bah. Tapi setelah pindah di Madinah, di mana Madinah itu ada komunitas Yahudi dan Nasrani, Rasulullah itu menghadap ke Baitul apa? Maqdis. Kira-kira 16 bulan, 16 sampai 17 bulan. Semua riwayat itu kisarannya hanya 16 sampai berapa? 17 bulan. Sehingga orang Yahudi itu bilang begini, Muhammad ini baiklah, meskipun dia membawa agama baru, tapi kiblatnya masih ikut kita, masih baik kan. Setelah 16 bulan, Nabi diperintahkan Allah untuk menghadap ke Ka'bah. فول وجهك شطر المسجد الحرام. Maka orang Yahudi itu berontak. Berontaknya adalah kiblat mereka ditinggalkan. Cara berpikir orang Yahudi itu kiblat mereka ditinggal. Sehingga mereka bilang ما ولاهم عن قبلتهم التي كانوا عليها. Apa yang menjadikan umat Islam berpaling dari kiblat Baitul Maqdis? Kemudian mereka provokatif betul. Ini perlu diperjelas. Provokatif. Bilang begini, إن محمدا تحير في دينه. Muhammad ini bingung dalam beragama sehingga habis ngomong A ngomong B, habis kiblat Ka'bah, kiblat Baitul Maqdis. Sehingga dalam banyak tarikh disebutkan peristiwa kiblat itu terbanyak melahirkan orang murtad, orang yang keluar dari Islam gara-gara provokasi orang Yahudi, Muhammad تحير في دينه. Muhammad tuh bingung dalam menentukan pilihan apa? Beragama. Kemudian walhasil singkat cerita akhirnya Nabi itu madep Ka'bah. Apa yang terjadi mujizat itu adalah bahwa agama ini agama yang mewakili semua agama sebelumnya yang masih orisinil. Yaitu Nabi akhirnya berargumentasi Ka'bah adalah kiblat yang asli, yang lebih tua. Terus mereka tanya, buktinya apa? Dijawab oleh Quran, فيه آيات بينات مقام apa? إبراهيم. Ka'bah bukti tertua adalah di situ ada makam Ibrahim. Makam itu jejak kaki. Ya, kalau bahasa Indonesia makam itu kuburan, kalau dalam bahasa Arab makom itu jejak apa? Jejak. Sehingga diketahui oleh sejarah, dibuktikan di situ ada jejak kaki siapa? Nabi Ibrahim. Sementara nisbatnya Baitul Maqdis itu adalah kepada Nabi Musa dan Nabi Harun. Yang ini adalah turunan dari Nabi siapa? Ibrahim. Hikmahnya apa? Begini, sebagai bukti bahwa Baitul Maqdis pernah menjadi poros Islam atau poros Tauhid, maka Nabi Muhammad pernah disuruh menghadap ke Baitul Maqdis. Buat inget-ingetan kalau ini pernah menjadi poros apa tahu? Tapi tetap tua-tuaan masih tua apa? Kak. Nah, kenapa tua Ka'bah tadi? Karena Ibrahim adalah Abul Anbiya, bapak dari para. Dan di situ ada jejak kakinya. فيه آيات بينات مقام. Bukti itu belum cukup. Dibuktikan lagi bahwa Ismail kecil itu hidupnya di Ka'bah. Kita tahu sa'i بين الصفا والمروة adalah karena Siti Hajar sedang mencari apa? Jadi ada bukti sekian, bukti empirik bahwa Ibrahim itu kiblatnya itu Ka'bah, bukan Baitul. Sehingga ada kata-kata فيه آيات بينات مقام. Nah, tanpa ngerti asbabun nuzul, kamu akan mengartikan فأينما تولوا فثم وجه الله itu salah. Karena di situ kamu menghadap mana saja, maka di situ ada ridhonya Allah. Maka para ulama memberi catatan, maksudnya begini, kamu menghadap kemana saja, asal itu yang diperintahkan Allah, maka di situ ada ridhonya Allah. Harus seperti itu maknanya, disesuaikan dengan konteks asbabin nuzul. Tanpa seperti itu tidak bisa. Dan masih banyak lagi kepentingan tentang asbabin nuzul. Jadi problem sekarang adalah banyak mufassir yang hanya mengartikan dari terjemah. Itu bahaya sekali. Sehingga ada orang yang menikah secara mut'ah. Itu kan mirip kayak transaksi zina. Mereka berdalil فما استمتعتم به منهن فآتوهن أجورهن. Perempuan yang sudah kamu nikmati, yang penting kamu bayar. Terjemahnya seperti itu. Karena أجور itu jamaknya أجرة. Itu fatal sekali. Padahal ayat itu begini, settingannya begini, setting سياق الكلام nya atau asbab nuzulnya begini. Ini sekaligus, memang saya sengaja ngaji dengan tema yang berat, bentuk penghormatan pada yang ngaji. Kalau temanya ringan kan kayak TPQ. Begini asbab nuzulnya begini. والمحصنات من النساء yang awal juz 5 itu, ya kita santai aja. Yang awal juz 5 itu sebetulnya معطوف, diathafkan pada ayat حرمت عليكم أمهاتكم وبناتكم وأخواتكم وعماتكم وخالاتكم وبنات الأخ وبنات الأخت. Jadi perempuan yang haram dinikah itu ada tujuh. Yang faktor nasab, yaitu siapa? Ibu, putri, saudara putri, bulik dari bapak, عمة itu bulik dari bapak, خالة itu bulik dari ibu, keponakan dari saudara lelaki, keponakan dari saudara perempuan. Ini disebut haram karena nasab, nasab gen. Kalau orang Jawa bilang hanya empat karena ngitungnya bulik baik dari bapak maupun ibu. Kalau orang Jawa bilang kan bulik terus keponakan dihitung satu. Padahal ada keponakan dari saudara lelaki, ada keponakan dari saudara apa? Perempuan. وبنات الأخ وبنات الأخت. Terus kedua, haram karena rodho'. Kita tahu dalam hukum Islam rodho' adalah sama dengan nasab. Jadi ibu yang pernah menyusui kamu berarti jadi ibu kamu. Dan saudara sepenyusuan berarti menjadi saudara kamu. Ini disebut وأمهاتكم اللاتي أرضعنكم وأخواتكم من الرضاعة. Terus ketiga, haram karena مصاهرة, karena besanan. Jadi pagi ini misalnya saya nikah dengan Sri, bilang قبلت نكاحها وتزويجها بالمهر المذكور. Setelah nikah dengan Sri ini otomatis ibunya dia menjadi mertua. Otomatis haram saya apa? Nikah. Ini namanya haram karena muso. Atau kamu punya anak Zaid. Zaid pagi ini akad dengan Sri. Berarti Sri adalah menantu Anda. Otomatis haram bagi Anda. Itu namanya haram karena مصاهرة, karena besanan. Itu yang disebut waroba apa haram-haram itu kan saat terus itu وأمهات نسائكم. Apa, ibu dari istri-istri kamu. Memang ini agak jelimet, tapi memang syaratnya mufasir harus biasa jelimet. Jangan hanya nyari partai ayat-ayat untuk kepentingan partai. Wah, itu ngeri. Kacau Quran dipakai kampanye. Terus itu berarti sudah tiga kan? Haram karena nasab, haram karena rodho', haram karena muso. Terus yang keempat ini haram yang bukan karena sebab pada seorang perempuan, tapi karena istri orang. Ini disebut والمحصنات من النساء. Haram menikahi perempuan yang masih milik orang lain. Nah, Orang lain yang menikahi ini, istilahnya Allah adalah lelaki yang menikahi perempuan ini adalah lelaki sing muhsinin ghaira musafihin secara nikah yang sah. Nah, nikah yang sah itu begini dalam hukum fikih Islam. Saya nikah dengan Sri, kalau hanya akad, itu saya wajib bayar mahar hanya separuh. Jadi kalau saya janji bayar 1 miliar, berarti wajib bayar berapa? 500 juta. Kalau janjinya 100 juta, hanya bayar 50 juta. Itu yang wajib bil aqdi. Nanti wajib sepenuhnya nunggu bil jima. Kalau sudah hubungan intim baru wajib 100%. Jadi kalau ada di Jawa, nikah dengan seperangkat alat sholat itu yang atasannya tok, itu wajib karena akad. Nanti bawahnya nunggu setelah hubungan apa? Intim. Ini hukum Quran, bukan hukum saya. Makanya kan wa in thallaqtumuhunna min qabli an tamassuhunna, saat terusnya terus fanisfu ma faradtum. Hanya wajib bayar setengah. Nah, perempuan yang sudah diajak hubungan intim itu kata Allah fa'atuhunna ujurahun, maka wajib kamu bayar penuh. Jadi ayat itu tuh tentang perempuan yang sudah dinikah, kita harus bayar berapa? Harus bayar penuh. Ini penting saya utarakan. Nah, problem kita sebagai orang Indonesia ini juga problem Pak On, problem semua kiai. Mahar di Indonesia itu nggak bisa dibahas di Quran karena keterlaluan, kecilnya itu keterlaluan. Saya ini kan kiai, sering ngakadkan tuh sampai bosen, seperangkat alat sholat tuh itu ngawur sekali. Ini mbak-mbak harus nggak mau gitu. Saya provokasi, minimal itu ya berapa? 100 juta berapa? Pantasnya berapa? Pantasnya berapa? 10 gram itu berapa nilainya? Kan 1 gram 500 ribu, baru 5 ya sudah mendingan itu 10 gram. Ya. Quran itu bayangannya gini, sambil latihan, yang hafal-hafal biar latihan. Jangan dapat beasiswa karena hafal tapi nggak jelas juntrungannya. Quran itu bayangannya gini, ini nggak mungkin Quran ini bisa dibaca di Jawa. Wa in aradtum istibdala zaujin makana zauji wa ataitum ihdahunna qintaran fala ta'khudhu minhu syai'a. Jika kamu nikah sama seorang perempuan, kemudian kamu cerai, maka mahar yang sudah kamu berikan jangan ambil lagi. Karena mahar di Arab itu mahal, 100 juta, kadang mobil Alphard, kadang GMC. Sehingga setelah menceraikan tuh kebayang menarik. Kok enak dulu saya memberikan itu kan dapat servisnya. Sekarang sudah saya cerai, saya tarik. Kalau mahar di Indonesia kan seperangkat alat sholat. Jadi nggak kebayang ada kalimat fala ta'khudhu minhu syai'a, jangan ambil lagi. Kebayang ngambil aja enggak? Apalagi kalau nikahnya sudah 2 tahun kan sudah lusuh, sudah. Tapi kalau di Arab itu kebayang karena mahal. Makanya orang Arab suka nikah orang Indonesia karena murah. Jadi bahasa qintaron tuh harta yang nggak ternilai. Wa ataitum ihdahunna qintaron. Yang nggak ternilai, mahal betul. Itu pernah saya hitung, ada yang mahar itu 400 juta, ya sekira segitu. Nah, makanya setelah dicerai, Allah memperingatkan, setelah kamu kasihkan, ya jangan minta lagi. Kenapa kepikiran minta? Karena jumlahnya besar. Kalau di Indonesia kepikiran nggak minta ya? Nggak kepikiran, saking kecilnya. Seperangkat alat sholat, kadang 1 juta. 1 juta itu setelah hubungan intim, sebelumnya yang wajib hanya 500. Itu kan nggak kebayang. Makanya susah ngartikan Quran di Indonesia, kadang susah, karena kadang terlalu. Itu pernah Sayyidina Umar radhiyallahu anhu pernah bilang begini. Wahai para perempuan, mahar itu jangan mahal-mahal. Kasihan para lelaki. Itu ada perempuan alimah ya, orangnya alim betul. Itu usul langsung gini, ya Amirul Mukminin, laisa dzalika laka ya Amirul Mukminin. Waqad qala ta'ala wa ataitum ihdahunna qintaron. Kamu hanya seorang Amirul Mukminin, tidak berhak bikin aturan pembatasan mahar. Allah saja tidak batasi, kenapa kamu batasi? Sehingga dulu yang namanya nikahnya Sulaiman Agung atau Jamaluddin siapa, Ratu Agung. Kalau hadiah ya sampai tas mahal itu. Ini kan dari bahasa Arab mumtaz mahal. Mumtaz itu istimewa, mahal itu tempat. Dia punya istri yang sangat dicintai, dikasih hadiah mumtaz mahal. Terus ilat Jawa jadi apa? Tas mahal. Itu sama Mujid Ulil Albab kalah. Itu kalau cerai kan kepikiran minta lagi. Dikasihkan yang baru. Tapi kalau di Indonesia tidak mungkin karena apa tadi? Seperangkat alat sholat. Udah gitu nyari yang murah lagi. Yang bagus pitanya, bungkusnya yang bagus. Maka nggak mungkin kita maknani Quran tanpa mengenal yang bernama asbabin. Karena makna ayat itu bisa kacau kalau kita tidak tahu asbabin. Yaitu kayak tadi makna fa'ainama tuwallu fatsamma wajhullah. Itu maknanya kan kamu menghadap mana saja, boleh saja di sana ada ridhonya Allah. Berarti kan bisa ke timur, ke selatan, ke utara, ke barat. Itu bahaya betul. Sehingga kata ulama harus mengkaji asbabun supaya porsi ayat ini sampai semana jauhnya itu kita tahu. Tanpa tahu itu tidak bisa. Begitu juga menyangkut kiblat. Sekarang saya tanya, kemarin kan ramai dulu di Kemenag, kiblat semuanya diukur dengan GPS, terus beberapa masjid dikomentari salah karena diukur pakai apa? GPS. Kalau dalam bahasa falak disebut yauma rashdil kiblat. Memang bisa dielmoni. Tapi pertanyaannya begini, dari awal Allah ngendikan fawalli wajhaka syatral masjidil haram. Kamu yang penting sholat itu menghadap masjid. Masjid itu ya bangunan. Sehingga kata Ibnu Abbas yang diriwayatkan banyak ulama mengatakan al Ka'bah kiblatun li ahlil masjid wal masjid kiblatun li ahlil haram wal haram kiblatun li ahlil masyriq wal maghrib. Jadi kalau orang di dalam masjid kiblatnya harus Ka'bah. Di luar masjid kiblatnya asal bangunan Masjid Haram. Tapi di luar sini kayak di Indonesia boleh semua tanah. Kenapa begitu? Kata Ibnu Abbas, karena Quran turun bilisanin Arabiyyin mubin. Jadi kalau orang Jogja kalau mau ke Jakarta arahnya kemana? Barat. Itu sebetulnya ketika Anda ke barat itu persis Jakarta apa bisa saja pasnya itu Pangandaran. Tapi orang itu akan bilang kalau ke barat ya ke Jakarta. Meskipun presisi Anda tepatnya di Pangandaran. Nah, kiblat seperti itu, asal orang menghadap ke barat itu orang sudah bilang ke kiblat. Nggak usah sedetail misalnya harus pas Ka'bah. Saya pernah debat sama tim ahli Kemenag. Nggak bisa, Gus, sekarang ada GPS harus tepat Ka'bah. Terus saya bilang gini, kalau teori Anda benar, berarti semua masjid luasnya maksimal 16 meter. Ka'bah itu luasnya hanya 16 meter. Berarti Masjid Ulil Albab yang pojok sana sama pojok sana, kira-kira itu ya sudah ada kena Ka'bah. Kalau harus tepat, Ka'bah itu kan diameternya hanya 16. 16 sampai 18 kalau nggak salah. Berarti semua masjid kalau ingin tepat Ka'bah harus pas 16. Kalau terlalu luas pilihannya harus cekung. Kan jadi aneh. Makanya saya itu sering, Pak, dulu saya ini biasa debat fikih. Kalau di tradisi pesantren namanya Bahtsul Masail. Saya punya teman yang paling kurang ajar, yang paling saya kenang dalam sepanjang sejarah. Dulu itu kalau debat fikih itu ya seru. Kalau aturan fikih kan gini, shaf paling baik itu kan shaf pertama. Baru kedua, baru ketiga. Yang paling keren kan shaf awal, shaf. Terus teman saya bilang gini, Pak. Ya kalau gitu gini aja, Gus, desain masjid itu memanjang utara selatan. Biar semuanya shaf awal. Gara-gara didesain begini kan ada shaf dua, shaf tiga. Apa susahnya kita bikin mulai awal supaya masjid itu memanjang utara apa? Selatan. Supaya semuanya shaf awal. Ya kalau ada hukum ya diimplementasikan dalam desain bangunan katanya. Jadi itu kan kacau. Terus akhirnya saya jawab, lalu setelah begitu yang paling afdol siapa? Yang dekat imam. Ya sudah, bikin cekung saja kalau gitu. Artinya gini ya, beragama itu yang sehat. Jadi beragama itu berdasar riwayat. Berdasar riwayat, pernah ada ulama yang ngitung, Madinah menghadap Ka'bah itu ya tidak pas. Pernah dihitung pakai GPS. Kiblat Madinah ke Ka'bah itu ya tidak pas. Tidak seperti yang pernah dianjurkan Kemenag. Karena apa? Agama ini ngikuti bilisanin Arabiyyin mubin. Seperti jenengan gini. Semua ini istilahnya apa? Menghadap Gus Baha. Padahal ada yang agak sana, agak sana. Semuanya ngaji sama siapa, Gus? Ya sudah. Istilahnya bertatap muka. Memangnya kita benturan. Ini bahasa. Jadi seperti ini semua namanya apa? Berhadap. Padahal ada yang agak samping, agak samping. Ka'bah juga gitu. Sebenarnya tidak se ekstrim yang dibayangkan orang-orang. Cuma kalau bisa tepat, ya kita harus tepat. Tapi tetap saja tidak perlu 16 apa? Meter. Nah, fa'ainama tuwallu fatsamma wajhullah itu artinya menghadap. Menghadap itu menghadap arah. Makanya Allah tidak ada fawalli wajhaka nahwal Ka'bah, tapi fawalli wajhaka syatral Masjidil Haram. Jadi ini penting saya utarakan supaya kita familiar dengan istilah-istilah Quran. Istilah Quran itu gampang sebenarnya. Kalau kita kaji itu gampang. Problem kita tidak pernah mengkaji. Jadi semuanya asing. Kalau kita mengkaji itu gampang sekali. Saya punya sekian cerita betapa pentingnya mengkaji Quran. Harun ar-Rasyid itu dinasti Bani Abbasiyah. Itu pinter sekali. Ada seorang ustadz yang agak ekstrim. Itu datang ke Harun Ar-Rasyid. "Ya Amirul Mukminin, inni nasihun laka famusaddidun alaika. Fala tajidanna alayya fi nafsika syai'an." Saya mau nasihati kamu, tapi saya mohon jangan masukkan hati. Karena nasihat ini penting. Tapi saya akan keras, vulgar. Akan keras, kritik saya akan keras. Karena Anda sebagai Amirul Mukminin tidak becus. Apa kata Amirul Mukminin Harun Rasyid? "Uskut ya Ustadz." Sebagian riwayat, "Uskut ya jahil." Kamu itu Ustadz bodoh, tidak usah banyak omong. Terus ditanya, "Kenapa saya bodoh?" Terus dibacakan ayat faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadzakkaru au yakhsha. Inna wa ta'ala qad arsala man huwa khairun minka ila man huwa syarrun minni. Wa ma'a dzalika qala ta'ala faqula lahu qawlal layyinan. Allah pernah menugaskan seorang yang lebih baik ketimbang kamu, yaitu Musa dan Harun. Musa dan Harun adalah seorang nabi. Kepada orang yang lebih buruk ketimbang saya, yaitu Fir'aun. Itu saja etikanya faqula lahu qaulal layyinan. Kamu kalau ngomong yang halus, yang baik, yang berperadaban. Kok kamu sama saya mau kasar? Akhirnya ustadznya, "Ternyata pinter kamu." "Yes, pinter aku." Jadi semudah itu. Allah itu menugaskan orang yang lebih baik ketimbang kamu, yaitu Nabi Musa. Kepada orang yang lebih buruk ketimbang saya, yaitu Fir'aun. Itu saja ada etikanya. Kok kamu sama saya mau tambah etika? Mau main kasar hanya karena kamu merasa nasihat Anda benar? Jadi gampang sekali memahami Quran. Tapi lagi-lagi memang bagi ahlinya. Tapi ini saya bantu supaya sampean jadi ahli apa? Quran. Meskipun ngajinya sebulan sekali. Sudah sebulan sekali tidak punya kitabnya. Sudah. Jadi ulama dulu kalau belajar Quran itu gampang. Saya berkali-kali cerita, yang kitab saya baca direktorat namanya Syajaratul Ma'arif. Itu kalau cerita bikin judul itu enak sekali. Babu naf'il ibad bi kullil bilad. Bab seseorang di mana saja hidupnya harus bermanfaat. Terus dalilnya itu hanya mengutip makalahnya Nabi Isa, wa ja'alani mubarakan ainama kuntu. Ciri utama seorang nabi apa? Saya di mana-mana adanya berkahi orang lain. Jadi berkah bagi orang lain. Maksudnya tidak jadi problem bagi orang lain. Artinya kamu hidup entah di Jogja, seperti Pak Ono orang Jember, saya orang Rembang. Hidup di Jogja manfaat, di Jember ya manfaat, di mana-mana manfaat. Saya pernah di Korea seminggu ya manfaat. Saudara kita TKI yang di Korea ya manfaat. Di sana bikin masjid, bikin apa. Karena ngendikane Allah menceritakan Nabi Isa siapa? Wa ja'alani mubarakan ainama kuntu. Saya adalah orang yang di mana-mana berkah. Artinya manusia eksistensinya harus seperti itu, hidup di mana saja berkah. Gampang sekali memahami. Pernah Imam Syafi'i ditanya, kalau kamu nggak kehilangan air atau nggak ada air di satu daerah, cari-cari dulu sampai nggak ketemu. Setelah nggak ketemu air, baru kamu boleh tayam. Imam Syafi'i ditanya, apa dalilnya harus mencari dulu? Kalau nggak ada air ya langsung tayamum saja. Kenapa harus nyari-nyari dulu? Jawabnya Imam Syafi'i itu gampang sekali. Qala ta'ala falam tajidu ma'an. Kemudian kamu tidak menemukan air. Di mana-mana tidak menemukan setelah mencari. Kalau belum mencari namanya tidak tahu. Kan ayatnya kan falam tajidu ma'an. Kemudian kamu tidak menemukan air. Tidak menemukan tuh nyari dulu apa langsung ngambil sikap? Nyari dulu baru kesimpulannya tidak ketemu. Kalau belum pernah nyari namanya tidak tahu. Segampang itu lama dulu memahami Quran karena konstruksinya utuh. Yaitu mereka tahu betul bahwa Quran itu bilisanin Arabiyyin. Ketika Futuhat Syam. Syam dulu itu dikuasai tentara Romawi. Era Sayyidina Umar Futuhat. Yerusalem dikuasai tentara Islam. Itu awal Sayyidina siapa? Umar. Umar radhiyallahu anhu. Ketika Futuhat mau ada pesta besar-besaran. Tapi Umar menolak. Ketika menolak, kenapa Anda menolak? Beliau hanya baca ayat inna ta'ala ayyara qauman. Faqala adhabtum thayyibatikum fi hayatikumud dunya. Allah itu mengkritik satu komunitas kaum yang zaman di dunia menghabiskan semua kenik. Maka kita tidak perlu syukuran besar-besaran. Jangan-jangan jatah kita di akhirat kita habiskan di dunia. Itu adhabtum thayyibatikum fi hayatikumud. Semudah itu. Semudah itu ulama. Rasulullah pernah dahar, pernah makan. Makan karena 3 hari gak makan, cara di Indonesia gak makan nasi, gak makan daging, sudah lama sekali. 3 hari Nabi hanya makan kurma dan air putih. Pernah Nabi gak makan roti sampai 3 hari. Kalau Indonesia mungkin gak makan nasi. Di hari ketiga, ada sahabat yang berbaik hati, Nabi disembelihkan kambing, dipotongkan kambing, Nabi disuruh dahar. Itu baru dari setengah piring Nabi berhenti. Ketika ditanya, setengah piring itu kan sudah kuat untuk sholat, untuk apa sudah kuat. Ditanya, "Ya Rasulullah, kenapa berhenti? Bukankah engkau tidak makan ini 3 hari?" Nabi menjawab, ولتسألن يومئذ عن النعيم. Semua nikmat yang saya rasakan nanti ada pertanggungjawabannya. Makanya saya tidak ingin banyak-banyak. Wah, itu kalau diterapkan di sini nggak populer. Makanya saya tahu gayanya ngaji Quran, tapi itu nggak siap dengan konsep-konsep Quran ini. Jadi segampang itu orang-orang dulu. Nah, karena apa ya itu tadi? Mereka tahu asbabun nuzul. Quran itu diturunkan dalam konteks apa? Lafadz ini arahnya kayak apa? Mutlak muqayyadnya kayak apa? Muhkam mutasyabihnya kayak apa? Nasakh mansukhnya kayak apa? Nah, sedikit saya cerita ini mungkin contoh terakhir supaya agak lama-lama, nanti bingung kalau lama. Yang bingung ya saya. Bingung cara memahamkan. Jadi kalau guru itu kan bingung cara memahamkan. Kalau murid bingung cara memahami. Gak tahu tingkat kebingungannya sama. Kalau guru itu bingung cara memahamkan. Kalau murid bingung cara. Jadi ini pertemuan dua kelompok bingung. Yang satu bingung cara memahamkan, yang satu bingung cara. Kalau orang ekstremis bingung cara merusak suasana, itu nggak benar itu. Ada loh. Rasulullah itu nabi, itu paling pusing yang ngadepi orang-orang yang ekstrim. Karena apa? Cara berpikir itu lompatannya itu nggak tertib. Jadi Nabi itu cara berpikir itu kecerdasan nubuah. Sementara orang ekstrim cara berpikir itu kecerdasan nafsu, bukan kecerdasan manusia. Kalau manusia masih baik, nafsu. Misalnya begini, kalau dalam tradisi nubuah itu, saya dengan Pak Anu berteman lama, mulai tahun 2000 berapa. Itu kalau Pak Aun bertamu ke saya, harusnya tidak usah tak kasih makan. Karena sudah dekat. Tapi kalau kenalan baru itu dikasih makan, disangoni. Jadi Nabi itu perilakunya agak unik. Akhirnya ada orang yang cara berpikir itu dangkal. "Ya Rasulullah, ini tidak fair. Yang iman lama tidak diservis, yang iman baru diservis." Cara berpikir Nabi begini, orang Ansor itu kan sering memberi Nabi. Perjuangannya Nabi ditopang orang apa? Ansor. Donatur lah, kira-kira orang Ansor itu donatur. Donatur itu keren. Karena donatur itu artinya اليد العليا خير من اليد. Sehingga ketika Nabi sudah menguasai negara, menguasai Mekah Medina, sudah futuhat. Itu orang Ansor tetap gak diservis. Yang diservis Nabi itu orang-orang baru masuk Islam, disebut والمؤلفة قلوبهم atau Islam mu'allaf. Ada satu dua orang yang protes, tentu yang nggak pinter. Tukang protes pasti tidak pinter. Wong iskal-iskalnya sendiri, otaknya nggak sampai-sampainya sendiri, orang lain disuruh jawab. Makanya di sini tidak ada tanya jawab, nanti iskal-iskal kamu sendiri, bingung-bingung kamu sendiri, saya disuruh jawab. Berarti Gus Baha gak mau ditanya, ya memang nggak mau, karena tadi jawab sendiri aja, nanti pinter sendiri, kapan-kapan pinter sendiri. Akhirnya tanya begini, cara tanya gini, "Ya Rasulullah, ini nggak fair. Orang sudah Islam lama setelah negara terbuka milik Anda, setelah kita menang, setelah kita menguasai negara, tidak kamu servis. Sementara yang baru Islam kamu." Nabi itu bertanya senyum-senyum, rileks saja. Lama-lama tambah ekstrim pertanyaan. Kata Umar, "Ya Rasulullah, saya beri izin untuk membunuh orang ini." Umar itu pikirannya karena mangkel lo Nabi. Nabi, "Jangan. Kalau kamu bunuh, nanti apa kata orang banyak? إن محمدا يقتل أصحابه. Dikira Muhammad membunuh sahabatnya sendiri." Nabi masih masih mendengar, komplainnya masih dengar. Lama-lama Nabi memberi penjelasan. Kamu-kamu ini orang Ansor. Kamu biasa memberi saya, memberi dana perjuangan. Memberi itu hebat. Saya tidak ingin menurunkan grade Anda, grade sebagai pemberi, berarti kelasnya elit, sekarang menjadi penerima. Itu tidak bagus. Itu betapa Rasulullah ini namanya kecerdasan nubuah. Kalau orang biasa memberi, biar memberi saja. Supaya dia tetap heroik, tetap patriotik, tetap keren, karena mentalnya Jangan sampai dari mental memberi, kemudian mentalnya peminta. Jadi kalau Pak On jadi tim suksesnya Pak Jokowi, dia tidak minta-minta. Kalau dulu kampanye ya kampanye saja. Biar memberi terus, nggak pernah minta. Meskipun akhirnya ya gelo. Tapi Nabi dulu didik gitu. Jadi orang Ansor tuh nggak pernah diservis. Padahal jasanya kayak gitu. Supaya kelasnya tetap kelas kelas elit, yaitu pemberi, penanggung jawab. Nabi gak ingin orang Ansor turun grade menjadi penerima. Orang-orang yang cerdas nubuah menerima konsep Nabi seperti itu. Tanya sama Pak On, saya dari terjemahan UI itu puluhan tahun sama Pak Zul. Itu beliau ke kontrakan saya ke rumah beliau. Tidak pernah berharap apa. Saya sangat tertutup. Bukan apa-apa ya, kalau ingin memberi, memberi saja. Kontribusi saya pada Al-Quran. Saya tidak kepikiran mendapat. Supaya heroik. Tapi orang-orang yang cerdas, cerdas tadi, cerdas amatir tadi, ini nggak fair. Wong. Yang memberi lama kok dapat servis sedih. Nah, sekarang itu problem zaman akhir sudah mulai seperti itu. Nah, orang ini namanya Dzul Khuwaisirah. Ini yang nanti punya anak turun Khawarij. Khawarij itu orang yang ibadahnya hebat, tapi cara berpikir tentang buah salah. Orang lagi Khawarij itu orang yang ibadahnya hebat, tapi cara berpikir nubuah salah. Nubuah itu unik. Nubuah itu cara berpikir tadi. Apa ya? Melihat sesuatu yang benar biar benar terus. Itu. Ya itu tadi. Mental memberi itu ya biar memberi terus, tidak usah di-share. Maka ketika Abu Bakar jadi khalifah Rasulullah, itu ada sistem kepegawaian. Itu gajinya Umar yang sudah Islam lama, gajinya Abu Bakar yang sudah Islam lama. Itu sama Abu Sufyan sama, padahal Islamnya Abu Sufyan baru setelah Fathu Mekah, kira-kira baru setahun. Terus diprotes sama orang-orang, ini Islam lama kok gajinya sama Islam yang baru setahun kok sama. Kata Abu Bakar, فضائلهم عند الله. Mereka punya kelebihan Islam lama itu عند الله. Nanti balasannya biar surga. Kalau di dunia sesuai profesinya. Artinya profesi kalau penjaga kantor ya berapa, kalau dosen berapa, pokoknya ya sudah. Dan itu diterima oleh sahabat. Semuanya nerima konsep itu. Era Umar agak dibalik. Abu Sufyan kira-kira gajinya 1 juta, yang lainnya yang menangi Nabi mulai awal gajinya 10 juta. Ditanya, "Ya Umar, kenapa ini jadi rubah seperti kebijakan Abu Bakar, tidak seperti Abu Bakar?" Jawabnya Umar lucu. فوالله لا أسوي بين من قاتل رسول الله وبين من قاتل مع رسول الله. Demi Allah, saya tidak akan pernah menyamakan orang yang dulu merangi Rasulullah, yaitu Abu Sufyan, dengan orang sing selawase dari Rasulullah, yaitu Sayyidina Ali dan sebagainya. Ini penting. Artinya ketika gajinya orang saya seperti Ali رضي الله عنه itu tinggi, itu bukan karena lamanya Islam, tapi karena lamanya iman. Jadi mulai dulu ijtihad itu ada dan dulu dia biasa saja. Karena tadi ada kecerdasan nubuah. Saya ulang lagi, ada kecerdasan apa? Sekarang itu kecerdasan tomak atau kecerdasan nafsu. Itu kalau sampai ngaji kitab tasawuf, itu bab bakhil itu tidak ada. Menurut kitab tasawuf, medit itu tidak ada, kikir itu tidak ada. Yang ada itu tomak. Tomak itu berharap dikasih orang lain. Sampai pernah nggak bilang kalau artis-artis di Jakarta kikir? Tidak pernah kan? Karena kamu tidak pernah ingin diberi. Tapi kalau kamu punya pacar karena kenal tidak pernah ditraktir, "Oh, pacar saya kikir." Karena kamu ingin diberi. Pernah nggak kamu hukumi orang lain kikir yang nggak kenal? Padahal tidak pernah memberi kamu. Apa, Kak? Karena kamu tidak pernah ini. Coba sekarang kamu saya tanya, ini latihan cerdas. Definisi kikir itu apa coba? Nggak pernah memberi kamu kan? Artis-artis Jakarta, tokoh-tokoh nasional pernah nggak memberi kamu? Enggak kan? Tapi tidak pernah kamu vonis kikir. Karena kamu tidak pernah tahu. Tapi pacar kamu, kok amen ditraktir terus? Atau istri kamu, atau mertua kamu kok tidak ngasih warisan, kamu bilang kikir enggak? Sebabnya kikir betul apa karena kamu tomak, berharap? Tomak. Maka di kitab tasawuf itu gak ada bab kikir, yang ada bab tomak. Karena asal usul memvonis orang kikir itu karena tamak. Maka jangan banyak kenal orang, nanti banyak hukum kamu. Sombong juga gitu. Di tasawuf itu gak ada bab sombong. Karena orang hukumi orang lain sombong itu karena kamu ingin dihormati. Ada orang nggak kenal, terus lewat saja nggak tanya kamu. Kamu bilang sombong enggak? Enggak kan? Tapi kalau kenal, oh sombong betul, kenal nggak tanya kan gitu. Jadi tasawuf itu sisi unik dari terus ingin kenal Pak Jokowi, ingin jadi menterinya, nanti kenal rektor, ingin jadi pegawainya. Ketika gak diturutin bilang Pak Rektor kikir. Tapi orang lain ya kak pernah berharap, mungkin nggak memvonis Pak Rektor atau Pak On ini kikir, enggak kan? Berarti vonis kikir itu status orang itu apa nggak kesampaian niat kamu? Memang agak jelimet ilmu tasawuf itu, tapi itu unik. Itu bagian dari khazanah apa? Islam. Makanya Rasulullah itu sering isti'adah minta perlindungan ومن طمع في غير مطمع. Ya Allah, saya tidak ingin berkeinginan yang tidak layak. Coba kamu protes negara itu karena apa? Ingin makmur sejahtera tanpa kerja sehingga nyalahkan menteri keuangan, menteri ini itu. Makanya kalau guyonannya ulama tasawuf gini, tak beri bocoran. Guyonannya orang tasawuf, begini guyonannya. أنت لم تجد من نفسك كل ما تريد. فكيف تريد من غيرك كل ما تريد. Kamu yang punya keinginan saja tidak bisa memenuhi apa yang kamu inginkan. Kenapa keinginan itu kamu timpakan ke orang lain untuk memenuhi kamu? Wong kamu yang punya keinginan saja tidak bisa mewujudkan. Kenapa keinginan Anda kamu timpakan, bebankan orang lain untuk memenuhi keinginan Anda? Misalnya kamu, "Gus, saya ini goblok, tolong pinterkan." Wong kamu yang ingin saja tidak bisa. Kok menyuruh saya? Jadi kalau tiap tasawuf itu unik. Seperti kamu mencintai istri tulen itu ingin kan dicintai istri tulen. Kamu sendiri kan nggak bisa cinta tulen, masih pelengahan sana sini. Kamu pacaran, ingin pacar kamu setia. Ternyata kamu bikin sekian alternatif. Kalau putus ini punya ini, putus ini. Tapi kamu ingin ini setia kan nggak fair. Makanya guyonnya orang tasawuf itu أنت لم تجد من نفسك كل ما تريد، فكيف تريد من غيرك كل ما تريد. Gampang tuh apalane, pokoknya ratrit gitu aja gampang. Jadi kamu yang punya keinginan saja tidak bisa memenuhi. Kok orang lain disuruh memenuhi? Sehingga orang tasawuf itu malu betul. Misalnya saya kok ingin Pak On takdim sama saya, itu kurang penggawean. Kalau saya ingin ditakdimi saya menakdimi diri saya sendiri. Makanya berbahagialah orang yang ngilu terus, "Saya ganteng sendiri, ya Allah. Saya kaya sendiri." Menunggu orang lain bilang kamu kaya itu repot. Menunggu orang lain bilang kamu hebat itu, ya sudah bilang aja, "Ya Allah, saya hebat, ya Allah, saya ganteng, ya Allah, saya cantik." Daripada menunggu orang lain bilang apa? Cantik. Jadi ilmu tasawuf itu unik. Jadi kalau fikih itu yang dikritik itu kikir. Kalau tasawuf enggak tomak. Karena orang yang kamu vonis kikir itu jangan-jangan tidak kikir, tapi mementingkan yang lebih penting. Misalnya ada teman yang tidak pernah naktir kamu, ternyata punya ibu sakit, uangnya dianggarkan untuk ibunya yang sakit, atau anaknya sekolah, atau keluarganya masih butuh dia, ya, sehingga sama teman dia kikir. Hakikatnya kikir apa mementingkan yang penting? Tapi kamu karena gak pernah ditraktir memvonis kikir. Nah, ini pelajaran. Jadi makanya yang dianteni ilmu tasawuf itu tomak, tamak itu kalau dalam bahasa Indonesia, bukan kikir. Karena vonis kikir itu akan disematkan orang yang tidak kesampaian hajatnya. Makanya bapak saya itu, keluarga kiai itu ajarannya itu, yang penting jangan berharap dari orang lain. Ini Pak On saksinya, saya dulu benahin terjemah itu nggak pernah ingin diperlakukan seperti ini. Yang ngaji aja. Karena pikirannya keluarga kiai itu sederhana. Kalau ngamal ya ngamal saja. Ngamal tuh heroik. Makanya buyut-buyut kita semua ini kan pahlawan semua. Membela negara Indonesia jadi merdeka. Ya nggak pernah kebayang jadi presiden, menteri. Tapi sekarang nggak ngamal sedikit saja harus jadi menteri, jadi ini bahaya kalau dalam kelangsungan bernegara karena orang biasa transaksional. Awal negara ini dibangun berdasar heroik, bukan berdasar apa? Transaksional. Tapi sekarang orang akan apa, membiasakan itu. Apa-apa itu transaksional. Ini tidak bagus untuk kelangsungan bernegara. Apalagi kelangsungan beragama. Sehingga seperti saya ini masih punya desa-desa binaan di Sragen, di pedalaman Papua sekalipun. Saya punya santri banyak di Papua. Itu kalau cerita itu unik-unik. Itu mau Jumatan, itu nggak ada orang 40. Sudah datang 11.30. Itu datangnya 3 jam. Di situ mau ketemu santri tiga. Akhirnya mereka tanya gini, Pak. Pertanyaannya itu, "Gus, boleh nggak Jumatan orang tiga?" Secara fikih Syafi'i kan harus orang empat. Kemudian mereka tak bilang, "Buat sholat duhur saja." Mereka nggak mau. Wong Jumat-Jumat kok duhur. Harinya kan Jumat, masa sholatnya? Sehingga kita-kita yang jadi kiai akhirnya nyari nyari فقه المذاهب الأربعة, nyari fikih madzhab empat. Ternyata Imam Malik membolehkan orang enam. Ada yang bilang 12. Yang penting keceluk جمع, جمع itu kelompok. Kalau tiga kan belum keceluk apa? Belum disebut apa? Kelompok. Ini penting saya utarakan supaya kita berjuang itu bukan karena servis seperti ini. Tapi yang namanya dakwah itu menjadikan orang tidak tahu menjadi tahu. Termasuk kepada desa-desa tertinggi. Sama. Yang namanya menteri itu pembantu presiden untuk memenuhi kebutuhan rakyat banyak. Sekarang misalnya menteri pertaniannya itu hebat, cerdas, tapi petani nggak mau nandur padi, mau apa itu? Coba yang membantu ketahanan pangan itu para petani mau nanam padi apa karena menteri pertanian? Karena petani mau nanam. Ya sudah GR saja, kita pembantu presiden semua. Karena ikut menyumbangkan ketahanan pangan. Tapi kamu kan nggak digaji, kita keren, ngamal tanpa harap gaji. Ini enggak, ini penting. Supaya Anda itu nggak hati kecil gitu. Ikut menyumbang negara tanpa ingin dapat gaji. Keren nggak? Nah, itu nubuah. Apa? Nubuah. Orang Ansor itu seperti itu. Sehingga ketika Rasulullah wafat dan ada kompetisi kepemimpinan, itu orang Ansor gak ikut. "Sudah, kita makmum saja, silahkan dibagi di," saking baiknya orang Ansor. Nah, makanya saya ulang lagi ya. Kecerdasan nubuah ini yang gak difahami orang Khawarij. Orang Khawarij cara berpikir yang kerja banyak harus dapat banyak. Sementara kecerdasan nubuah enggak. Yang biasa memberi, terus memberi saja. Ini saya baca supaya dapat berkahnya ulama-ulama dulu. Karena ini dikarang oleh ulama yang dipakai rujukan seluruh dunia. Begini, قال Ibnu Taimiyah, معرفة سبب النزول يعين على فهم الآيات. Jadi mengenali apa أسباب النزول itu membantu. Memahami secara benar ayat itu. Karena tadi, kalau ayat itu dipotong, itu maknanya bisa kacau kayak tadi فما استمتعتم به منهن فآتوهن أجورهن. Kalau diterjemah itu kan mendukung kawin mut'ah. Kalau terjemahnya saja, perempuan siapa saja yang pernah kamu nikmati, yang penting kamu bayar. Itu kan aliran sesat dan menyesatkan. Itu konteks asbabun nuzul tidak seperti itu. Perempuan yang sudah menjadi istri kamu. Seolah lagi, perempuan yang sudah menjadi istri kamu, jika sudah kamu hubungan intim, maka maharnya harus dibayar penuh. Tapi kalau belum hubungan intim, maharnya hanya wajib separuh. فنصف ما فرضتم إلا أن يعفون أو يعفو الذي بيده عقدة النكاح. Tapi tadi kalau di Indonesia gimana, Gus? Ya, itu yang repotnya. Maharnya itu tadi mau kena atasan dan apa? Bawahan. Wah, kacau kalau di Indonesia. Sehingga kita bingung kalau kalau dalam logika Arab kan gitu. Bayangannya kalau cerai, kata Allah فلا تأخذوا منه شيئا. Harta yang sudah kamu berikan ke istri jangan diambil lagi. Sampai dilarang ngambil tuh karena jumlahnya banyak sehingga kepikiran ngambil. Kalau di Jawa nggak usah dilarang, sudah tidak akan ngambil karena rukuhnya sudah lusuh. Itu susahnya baca Quran di Jawa ya. Karena dari awal maharnya terlalu apa? Kecil. Terus beliau Imam Suyuti termasuk di sini menyontohkan yang pasti salah kalau difahami, yaitu tadi ayat apa itu, فأينما تولوا فثم وجه. Jadi beliau terus memperingatkan betapa pentingnya mengenali asbabun nuzul. Karena asbabun nuzul itu gampang. Saya ulang lagi, asbabun nuzul itu gampang. Gampangnya begini ya, kan ada satu peristiwa, misalnya begini, Rasulullah itu kan mengkritik penuhanan Lata dan Uzza, berhala-berhala itu dituhankan, dikritik sama sama Rasulullah. Kemudian mereka begini, karena mereka biasa personifikasi Tuhan, "Muhammad, kalau Tuhan itu tidak Lata Uzza dan itu terbuat dari batu, lalu Tuhan Anda itu dari apa? أمن فضة أو ذهب، lalu Tuhan Anda ini dari emas apa dari perak?" Karena mereka nggak bisa membayangkan Tuhan tanpa dipersonifikasi. Terus Allah menurunkan قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. Karena otaknya mereka sudah begitu, yang namanya Tuhan itu harus dipersonifikasi. Cerita yang paling unik gini, Pak On, ada bos Islam, ada bosnya TKI yang baik. Mereka mengizinkan pekerjanya sholat. Bareng sholat tuh diingeti ke atas ke bawah, kok nggak ada arcanya. Sehingga setelah sholat dibilang, "Apa saya berikan berhala sekalipun?" Karena nggak kebayang ada orang sholat kok tanpa berhala, tanpa Tuhan. "Yang kamu sembah itu mana? Kok gak ada? Apa tak belikan?" Jadi unik. Nah, teman saya yang satu unik lagi, dia termasuk pegawai Garuda yang derekno saya ke Korea itu orang pegawai Garuda. Dia karena orang kaya biasa ke Eropa kemana-mana itu. Singkat cerita, dia sholat di mall karena nganggep Korea itu sudah negara maju kayak Eropa. Setelah sholat di mall pas asar itu, security-nya nelpon polisi. "Pak Polisi, di sini ada ritual teroris." Jadi kalau menamakan sholat itu ritual. Jadi artinya apa? Ritual-ritual yang kita lakukan itu macam-macam cara pandang. Orang ateis itu kan Cina kan, Korea itu kan ya Cina lah, Korea, Jepang, RRC itu kan sipit. Itu ya yang namanya ibadah sembahyang harus ada patungnya atau ada arcanya atau ada benda-benda. Orang Islam kan nggak ada sama. Makanya mereka itu kok bisa? Problemnya kita, saya ulang lagi, ini problemnya. Problemnya kalau ada itu ya repot. Begini misalnya, ini masih tentang asbabun nuzul. Ini contoh terakhir tentang masih asbabun nuzul. Umar radhiyallahu anhu, sahabat Umar itu kalau mencium Hajar Aswad itu sambil gedumel. Tidak berdoa, tapi gedumel. Masyhur. Itu ada di Bukhari. علمت أنك حجر لا تضر ولا تنفع ولولا أني رأيت رسول الله قبلك ما قبلتك. Saya tahu loh. Nyium, nyium Hajar Aswad dicium, tapi sambil gedumel. "Saya tahu loh, kamu hanya batu, gak mandoroti, gak manfaati. Kamu jangan GR, saya cium itu jangan GR. Kalau saja saya tidak melihat Rasulullah mencium kamu, maka saya tidak sudi nyium kamu." Dah gitu aja. Terus itu tiap nyium Hajar itu tidak doa. Kalau kamu kan nggak minta kaya, minta macam-macam. Kalau Umar malah gitu. Nah, kenapa demikian? Itu ada asbabun nuzulnya. Umar itu saksi sejarah. Ketika Rasulullah Fathu Mekah, Nabi kan tawaf terus mencium Hajar. Itu di belakang masih banyak orang kafir. Kebetulan Umar masih di sana. Sudah Islam Umar, tapi dia di belakang. Dengar orang-orang kafir, Muhammad itu aneh. Katanya nyembah, katanya melarang nyembah batu. Ternyata dia nyembah batu. Jadi Nabi nyium Hajar Aswad itu dikira nyembah. Katanya ngelarang nyembah batu, tapi dia kok nyembah batu. Karena Nabi mencium Hajar Aswad. Nah, karena untuk menghilangkan stigmasi itu, Umar tiap nyium Hajar Aswad itu ngomong gitu. Ada kan, ada sound system, mungkin jadi sound system. Supaya jelas bahwa penciuman ini bukan karena menyembah. Artinya mudah sekali kenapa Umar ngomong gitu, karena asbab nuzulnya seperti itu. Coba kalau kamu tidak tahu asbab nuzul, Umar maksudnya gimana? Gak doa, gak apa, kok malah ngomong gitu kan? Tapi kalau kamu tahu asbab nuzul, Umar itu yang mendengar komentar orang sama ketika kita tawaf itu kan tiga pertama kan kita lari-lari kecil. Itu ceritanya juga gitu. Rasulullah itu hidup di Medina, terus diterkenalkan miskin. Medina itu kota wabak, kota penyakit, endemik. Dulu Medina, Yasrib itu kota endemik. Sehingga kata orang kafir-kafir Mekah, يجيء لهذا البيت قوم قد وهنتهم حمى يثرب. Nanti akan datang satu komunitas kaum yang sudah lemas karena kena penyakit apa? TBC dari apa? Yasrib. Nabi dengar itu, makanya terus bilang ke para sahabat, "Tunjukkan kalau kamu kuat dengan cara lari tiga. Terus pakai pakaian yang kelihatan maco, yaitu yang dipakai lelaki-lelaki. Bahunya dikelihat. Nah, setelah Rasulullah wafat, Umar menggantikan beliau setelah Abu Bakar. Umar bilang gini, sebetulnya tawaf seperti ini, yaitu lari pertama apa tiga putaran pertama lari dan memperlihatkan apa pundak seakan-akan orang maco itu sudah nggak perlu karena alasan itu sudah tidak ada. Tapi ini tinggalan Rasulullah, maka jangan rubah ya, tetap seperti ini. Akhirnya meskipun sudah tidak ada alasan tadi menjawab stigmasi orang apa kafir, tetap tawaf seperti. Jadi memang agama itu unik. Kadang kita harus tahu alasannya, tapi alasan itu kalau menjadi محط الحكم, pijakan hukum sah. Misalnya kamu terus bilang gini, ya berarti tawaf sekarang bebas, gak perlu seperti itu. Karena alasan itu sudah ada. Nah, di sini pentingnya riwayat. Riwayat itu begini, logikanya sudah nggak ada, tapi kefiah itu, cara itu masih kita terus. Dan itu memang, saya ulang lagi, harus tahu asbabun nuzul. Saya beri contoh ya, misalnya, وإذا ضربتم في الأرض فليس عليكم جناح أن تقصروا من الصلاة. Terus saya ayat gimana? إن خفتم أن يفتنكم الذين كفروا. Jika kamu pergi dalam keadaan takut ditangkap orang kafir atau takut diculik orang kafir, maka kamu boleh mengqoshor sholat. Itu jelas ada ayat إن خفتم أن يفتنكم الذين كفروا. Jika kamu takut diculik orang kafir. Sehingga ketika بعد فتح مكة, setelah Mekah dikuasai Islam, Umar tanya, "Ya Rasulullah, kenapa engkau masih sholat qoshor? Bukankah kita sudah aman?" وقد قال تعالى إن خفتم أن يفتنكم الذين كفروا. Allah ngendikan boleh mengqoshor itu kalau dalam kondisi takut. وقد كنا في أمن, sekarang kita sudah aman. Jawabannya Rasulullah itu unik. يا عمر هذه صدقة، فاقبلوا صدقة. Ini sodakohnya Allah, bonus, sudah terima aja, gak usah catatan-catatan gitu. Sehingga era Umar ya ada lagi yang tanya Umar ke gitu. Terus kata Umar, سألت ذلك رسول الله صلى الله عليه وسلم، فقال هذه صدقة الله فاقبلوا صدقة. Sudah, ini bonus dari Allah, terima saja. Ini kan unik. Padahal kalau secara disiplin ilmu kan begini. Kamu boleh mengqoshor sholat kalau dalam bepergian dan dalam keadaan takut. Logika hukumnya kalau tidak takut, tidak usah. Sama seperti begini. Kamu kalau pergi jauh seperti saya, Pak On, itu ngoshor sholat apa enggak ngoshor kan? Alasannya kalau qoshor itu, kalau pergi itu masyakot, repot. Sekarang pergi kita pakai Alphard, pakai Innova, bawa uang, disupirin, itu masyakot enggak? Enggak kan? Tetap boleh jamak enggak? Boleh. Sebenarnya kamu jamak itu karena pengetahuan hukum apa karena enak jamak? Kalau alasannya masyakot, kan sekarang sudah ada, enggak repot. Ya sudah, pakai hadis tadi, ini hadiah, terima saja. Jadi makanya agama itu riwayat. Tapi ada saja ulama yang agak-agak ya agak balik loh. Agak balik gini, banyak juga ulama misalnya duwe gawe, nya ibunya sakit terus ribet jamak sholat. Kenapa? Ribet ngurmat ibu. Makanya ada saja kiai yang duwe gawe mantu itu terus jamak sholat, tapi jangan ikuti. Tapi ada saja karena alasannya jamak itu karena apa? Repot. Ya ada saja, tapi ya jangan ditiru. Cuma saya ini cerita apa ya, nganalisis hukum itu memang agak-agak unik. Jadi tadi kadang Nabi itu ditanya, "Ya Rasulullah, kita dulu boleh jamak qasar ini kan karena إن خفتم أن يفتنكم الذين كفروا, takut diancam orang kafir. Sekarang aman, kenapa tetap jamak?" Jawabnya Nabi, "Ini hadiah, terima saja." Ya ada sahabat yang bantah, "Kenapa, Nabi?" Allah itu zat yang baik. Kalau sudah ngasih bonus nggak pernah ditarik lagi. Makanya Nabi kalau berdoa itu unik. Ya, siapa yang disiksa di dunia karena dosanya, فالله أكرم من أن يثني عقوبته في الآخرة. Kalau ada orang salah kok di dunia sudah dikasih sanksi, Allah itu lebih mulia untuk mengulang nanti di akhirat. أكرم itu Allah terlalu mulia, maksudnya orang kepikiran, wis males ya selesai, tidak akan di. Kalau sampean kan enggak, masih ingin lagi, ingin lagi. Jadi itu cara berpikir apa? Nubuah. Jadi berpikir nubuah itu beda. Ada orang pas sujud diinjek sama orang fasik, diinjek, kemudian si yang sujud tadi, والله لا يغفر الله لك, demi Allah, Allah tidak akan ngampuni kamu. Itu langsung Allah memberi wahyu sama Nabi di zaman itu. "Bilangin yang sejak sujud itu, dia harus minta maaf sama saya," kata Allah. من ذا الذي يتألى على فلان. Dia bersumpah bahwa Allah tidak akan memaafkan orang itu, harus diralat. Nabinya iskal, "Kenapa, ya Allah? Yang Tuhan itu saya ini punya sifat dua, bisa menyiksa dan bisa memaafkan. Kenapa dia milih sifat saya satu, tidak memaafkan?" Akhirnya apa? Orang yang injek tadi sama Allah dikasih tobat dan jadi orang soleh. Jadi itu makanya kamu nggak boleh jadi orang ekstrim nyifati Allahnya satu. Nggak boleh, Allah tetap bisa يغفر لمن يشاء ويعذب. Sifatnya Allah dua ya tetap dua, nggak boleh kamu pilih satu. Misalnya kamu kan biasanya gini, yang غفور untuk kamu, yang شديد العقاب untuk orang lain. Mesti kelakuannya sama kan begitu. Nggak boleh seperti itu. Rasulullah kayak apa bencinya sama Wahsy? Karena Wahsy itu قاتل حمزة. Yang membunuh Sayyid Hamzah siapa? Itu bencinya bukan main Rasulullah. Sampai maksud-maksud Wahsy. Tapi sama Allah malah diturunkan ayat ليس لك من الأمر شيء أو يتوب عليهم أو يعذب. Muhammad, meskipun kamu kekasih saya, itu tidak wilayah kamu, memaafkan atau enggak, terserah saya, kata Allah. Ternyata betul, malah Wahsy dikasih tobat. Nah, sekarang enggak, orang itu nyifati Allah sama orang lain شديد العقاب, kalau sama dirinya. Enggak boleh seperti itu. Allah ya sifatnya tetap. Jadi boleh kamu misalnya berdoa, "Ya Allah, mbak yang cantik itu semoga dapat jadi istri saya." Mbaknya juga boleh berdoa, "Ya Allah, naudzubillah min dzalik." Jadi ini adu kekuatan, nanti terserah, nanti Allah pihak yang mana. Kayaknya pihak yang perempuan. Karena kasihan kan kalau cantik dapat orang apa? Jelek. Saya tuh andaikan boleh fatwa fikih, yang saya haramkan tuh orang jelek dapat orang jelek. Karena kasihan anak-anaknya, tahu-tahu jelek banget. Jadi itu kan kasihan itu. Jadi dalam Islam itu seperti itu. Jadi apapun benci kita sama musuh kita, Allah bisa saja memperlakukan musuh kita secara baik. Karena Allah itu يغفر. Tetap kita harus sifati Allah يغفر لمن يشاء ويعذب. Jangan karena kita benci seseorang, seakan-akan Allah sama dia pasti menyik. Itu yang dicontohkan Allah kepada Rasulnya itu beliau tidak cocok sama Wahsy, malah Wahsy dikasih petunjuk. Makanya terus ada ayat apa? ليس لك من الأمر شيء أو يتوب عليهم أو يعذب. Muhammad, tidak wilayah kamu, saya menentukan mengazab atau mengam. Makanya rata-rata kiai ulama itu حليم, orang حليم itu rileks. لين الجانب, tidak gampang memvonis orang lain. Biar Allah tetap dengan sifatnya يفعل ما يشاء, bahwa Allah bisa melakukan apa saja. Soal kamu benci sama seorang, benci saja atas nama kamu, jangan nyatut-nyatut Allah. Misalnya kamu cinta seseorang, "Wah, ini yang calon presiden ini harus jadi presiden." Ternyata Allah menghendaki jadi menteri, mau apa? Ya Allah يفعل ما يشاء, mau apa coba? Yang kiai atau Pak On, PAI, pantasnya kan menteri agama itu Pak On. Tapi kalau Pak yang takdir gitu mau apa? Ya sudah, Allah يفعل. Santai. Itu rileksnya ahlul ilmi, ya sudah santai saja. Ini negaranya Allah, ini kerajaan Allah, ini buminya Allah, ya Allah biarin يفعل ما يشاء. Jadi Tuhan Allah, kamu yang repot. Jadi Tuhan itu Allah, kamu yang repot. Ya Allah biar tetap يفعل ما يشاء. Allah boleh يغفر لمن يشاء, ويعذب ما يشاء. الحمد لله utawi sekabehane puji لله kagungane Allah على صلته ing atase peparinge Allah. Jadi sing pertama maca napa? Silah napa? على صلته ing atase peparinge Allah. Mulane diarani silaturahim, penyambung rahim. Mana nyambung rahim iku nak iso yo ngekeki. Ora mau titip salam tok. Wong desa ya. ثم سلام الله mongko nuli utawi salam ya Allah lan iki مع صلته. Ya, jadi sing pertama silah napa, pemberian atau peparing, sing kedua napa? Salat. Ala nabi ning atase nabi jaa kang rawuh sapa nabi bitauhidi lawan beto tauhid. Waqat ara lan teman-teman dadi udo. Ara ya ara uryanan udo apa dinu agama udo anit tauhidi saking tauhid. Jadi maksudnya ketika Nabi rawuh, semua yang mengatasnamakan sebagai agama niku pun terlepas saking napa tauhid. Jadi napa waqat arad dinu anit tauhidi, dadi kepada Nabi Muhammad yang datang membenahi tauhid yang sesungguhnya saat itu agama-agama yang lain meskipun mengatasnamakan agama tapi sudah telanjang atau terkosongkan dari apa? Jadi resikone tauhid iku luwe apik timbang nuruti rasa. Mulane kula bolak-balik fatwa, bolak-balik matur. Agama ora iso dikawal mek khusyuk. Khusyuk itu kadang-kadang malah ngrusak agama. Senajan to barang apik napa? Kudu nomor siji ku ilmu napa? Ilmu. Kok khusyuk itu nomor loro. Misalnya contoh gampang ini. Perasaane wong khusyuk. Mulane kula seneng, sampean ra khusyuk seneng. Senajan to aku yo ngerti ra krana ilmu, pokoke seneng. Maksudnya swatak no. Swatak ya turunan macam-macam. Agama nak digawa wong khusyuk, iku mesti perasaane ngene. Nak apik iku minallah, nak elek iku minasyaiton. Ya, tak baleni ya, nak apik iku minallah, nak elek iku minasyaiton. Karena gak siap, saya ulang lagi ya, gak siap menisbatkan elek pada Allah. Tapi teori wong khusyuk ngene iki ku lali, berarti hunaka di sana agamane Allah ini di alam raya ini ana saltonah, ana kekuasaan di luar Allah iku ora mikir. Mulane perdebatan Imam Sanusi mewakili ahli sunnah mbek Mu'tazilah ngono. Dari Imam Sanusi kita yakin kan masyhur kan nak iman rukun keenam apa khairihi wa syarrihi. Nah, iku hebatnya Islam. Islam iku agama sing paling ngidolakno Allah, paling mentauhidkan Allah, paling mentakbirkan Allah, paling memuji Allah. Tapi wasemono rukun iman iku khairihi wa syarrihi min Allah. Kowe gelem ra gelem raimu elek ya kersane Allah. Kowe goblok ra apal-apal ya kersane Allah. Mulane kiai ora iso tegas wong kersane Allah. Mulane ketika kiai koyo aku beja-bejane wong mergo kiai ini ahli apa? Tauhid. Ora wong goblok ya tenang. Ora santri ra jelas ya tenang. Dalil apa khairihi? Itu nak pondok unggulan apa? Oh, ribet ana santri goblok ribet. Gua kurang ngaji yo. Kakean manajemen apa? Ben aku iman tenan ya khairihi. Nah, ketika Mu'tazilah mengatakan bagaimana mungkin Allah menghendaki syar. Inna Allaha ta'ala naha anis syarri kaifa arada. Mu'tazilah masuk akal. Bagaimana mungkin Allah melarang keburukan kemudian dia menghendaki? Apa kaifa arada syarra wa huwa nahahu. Bagaimana dia menghendaki keburukan sementara Allah melarang itu? Orang Mu'tazilah gak masuk akal. Akhirnya Imam Sanusi ngendikan berarti waqa'a fi mulkihi ma la yuridu. Apa? Waqa'a fi mulkihi ma la yuridu. Berarti Allah sing jarene pangeran mimpin alam raya ini sering terjadi sesuatu di luar kendalinya. Ya gua terus gak tauhid, apa? Lah iya nak goblokmu, kelirumu iku kok setan. Berarti banyak kejadian di alam raya ini yang Allah tidak bisa mengendalikan. Waqa'a fi mulkihi ma la yuridu. Jadi kira-kira Allah dilapuri Gusti Hollywood kok akeh maksiat, Bali akeh maksiat. Aku dhewe ora berkutik sakjane ora karep ngono, iku setan iku. Lah aku pengen lawan, gak iso kan ribet. Senajan to sesuai nurani karepe wong Islam yumni khairihi minallah, syarrihi minasyaiton. Tapi risikonya nanti berarti Allah gak berkutik di depan setan. Semuanya cocok ra cocok kowe kudu iman khairihi wa syarrihi minallah. Nah, soal engkau nak ilmu wis bener, saya ulang lagi. Soal engkau nak ilmu wis bener khairihi wa syarrihi minallah, kowe oleh bi hukmil adab. Ya saya ulang lagi bi hukmil adab, ora bi hukmil hak, bi hukmil adab. Kowe darani khairihi minallah, syarrihi dinisbatno ning setan. Tapi kowe ngomong ngono bakdo benere tauhid. Ya, sakwise benere tauhid. Ya. Tak paham ya? Jadi kowe kudu yakin khairihi wa syarrihi minallah. Senajan to sakwise iku ana hukum adab. Kenapa kang rapal-apal? Mari aku ora sregep. Kadang-kadang kenapa rapal-apal? Wis turunan. Pokoke kapan-kapan ngomong ngono gak apa-apa. Senajan to ning atimu wis ditulis ning qodho qodar. Paham ya? Khairihi wa syarrihi minallah. Ya eling-eling ya. Jadi umpama agama dikawal mek khusuk mesti darani khairihi minallah syarrihi minasyaiton. Resikone tadi waqa'a fi mulkihi. ما لا يريد. Jadi gampangane, Pangeran ning gone Mekah sapa? Allah. Ning gone Medina Allah, ning Hollywood ora Allah, wong gak di kekuasaan ning kono. Kan ngeri. Ada kerajaannya Allah, kemudian penguasanya setan dan yang menentukan perilakunya setan. Lha iku ra tauhid. Ngomong ngono iku jenenge gak. Lha iku mirip faham-faham Persia. Ya ono Tuhan Yazdan, Tuhan apa, Ahruman. Ada Tuhan gelap, ada Tuhan sinar. Nah, itu akhirnya jadi sanawiyah, orang yang berpaham dua, mirip filsafat Yunani dhisik, ada Tuhan apa, nur, ada Tuhan kegelap. Nah, agama nggak mau seperti itu. Agama kudu tauhid, خيره وشره. Ya, jadi mulane aku ora iso tegas mbek kowe, mesum ulet wis ora iso tegas. Kene tauhide wis bener oh. خيره وشره من الله. Kowe kerinter ya kersane Allah, goblok ya kersane Allah. Paham ya? Senajan to kok ibu-ibu rontok sosiologi, rontok iso ngamati. Kenapa goblok kok? Mari aku ora sregep. Kenapa gak lanyah? Jarang terus. Kadang-kadang ngomong kenapa turunan, kadang-kadang kurang wesel. Pokoknya gak apa-apa lah. Tapi ku kabeh بحكم الأدب, apa? Tetap hakikate iku خيره وشره من الله. Paham ya? Jadi wong iku ora oleh ngawal Islam mbek khusyuk. Agama iki tau ana prahara mergo paham-paham khusyuk. Mane khusyuk iku sakwise ilmu. Kaya apa rusak agama iki tau dipimpin Khawarij, angger wong salah kafir, wong salah. Akeh kiai khusuk ora iso ngaji mesti rusak. Santri wajib dalail, wajib diruakat kuwabe, guyu banter keliru, rokokan keliru, angop keliru, kuwabe keliru. Iya. Iku nak cara ilmu masalah. Senajan to cara adab bener, ngelatih santri dalail itu bener cara adab. Cara ilmu salah. إيجاب ما لم يجب kriminal, wajibno barang ra wajib ning kena ngaji Sulam Taufik. Termasuk dosa gede. إيجاب ما لم يجب, wajibno barang sing ora wajib. Lho, aku nuruti kepengen yang sampean salat qobliyah ba'diyah. Bareng ra tak wajib terus blas. Wah, celaka tenan wis. Celaka tenan iki. Tapi tak wajib, aku mesti disemprit sampai Habib Abdullah bin Husain bin Thohir sing aran Sulam Taufik, termasuk kriminal lho ning bab ilmu. إيجاب ما لم يجب, wajib barang sing ora wajib. Anu rata-rata pondok fikih wis jarang salat qobliyah ba'diyah. Kang, qobliyah sik. Bahaya Kang iku إيجاب ما لم يجب. Wajib barang. Yo repot. Maksudnya tetep ra wajib, tapi nek iso ya lakoni Tapi kesuwen mau, kesuwen berilmu. Ajane aku ngerti, kira salat qobliyah ora krana ilmu. Cuma ana dukungane mau ya mergo apa? Ora oleh إيجاب ما لم يجب. Lha iki ora usah nentang dalail ya apik. Tapi sekali muni wajib kudu mbok lawan, no? Lawan. Jadi lu resikone Islam dikawal khusyuk. Ya Allah, Islam iku tahu tragedi ana Khawarij napa? Kanjeng Nabi ku qiyamul lail namung 4 dino, bar iku mboten. Mumpama Nabi kok qiyamul lail traweh terus, mesti dikira traweh iku wajib. Ini Nabi ku direwangi gak traweh. Demi ngetokno nak boten wajib. Tapi ya mau Nabi gak traweh tetep qiyamul lail. Nak kowe ora traweh ya ora traweh tenan iku. Jadi Nabi gak traweh iku tetep qiyamul lail. Kowe terus delok TV, rokokan, lho ribet. Ya tak balik nek mulane kula suwun iki ngaji Jawahirut Tauhid, kitab sing mulai Al Azhar, mulai Sayyid Muhammad, mulai Mbah Mun, termasuk Mbah Fadl kata sing ngitmai kitab Jawahirut. Jadi ya wow, resikone napa? Memang ilmu itu kadang nggak nyaman ya tadi, kadang kita itu ya dukung Mu'tazilah. Piye Mu'tazilah kadang ya ono bener. Mane jare Sayyid Izzuddin Abdissalam, aku itu ahli sunnah, tapi be Mu'tazilah kadang ya setuju. Piye-piye ndekne berpendapat ngono iku لحسن أدبهم بالله. Mereka tuh kepengen sopan ambek Pangeran. Sehingga darani خيره من الله، شره من الشيطان. Tapi tetap kita ora anut Mu'tazilah. Mergo resikone ana tsanawiyah, ada dualitas. Ya ada duaan kebaikan yaitu dipimpin Allah, ana otoritas keburukan dipimpin setan. Nah, berarti kan Allah gak kuasa ngendhalekno syar atau ngendhalekno setan. Jadi kamane bareng ning donya akeh maksiat terus Pangeran cocokan mbek setan, menang kowe, kowe kosal kasil. Ribet. Donya maksiat mbek taat akeh ndi? Akeh maksiat. Lah nek misalnya iku kehendak setan berarti gak kalah kalah Pangeran. Mergo keburukan. Ayo jajal, misalnya ning pondok sing lanang ambek sing ora akeh ndi? Jajal jawab. Ayo jawab, akeh sing ndi? Akeh sing ora lanang. Berarti terus Pangeran cocokan mbek setan. Akeh balaku toh ora lanang. Ribet. Tapi nak artinya apa? Ada dualitas, ada rivalitas. Ya iku ora oleh cara tauhid ngono iku. Nah, mulane Kanjeng Nabi ngendika ya pokoke خيره وشره niku aneh Islam. Jadi Islam iku nglarang syar, Ya, Islam itu ngelarang syar, ngelarang keburukan, tapi nak cara iman kon muni khairihi wa syarrihi minallah. Mulane agama iku ono aneh. Lah dhewe bangun agama yo ono aneh. Lah ora aneh piye? Kon darani syar iku manhiyun, sesuatu yang dilarang. Tapi kon darani syar iku minallah. Mbok logika kaya apa ya bingung. Mana ke santri terus ngowah-ngowah rokokan, gayane kok mikir tauhid, mergo piye? Ndelok kali mbek bingung piye yo. Khairihi wa syarrihi minallah. Asyarru mamnuun, asyarru manhiyun. Tapi kok darani iradatu, iku piye yo? Ya ora piye-piye, biasa wae, ora mau pikir-pikir. Pancen kersane Pangeran. Kowe raimu elek ku jae. Karepmu ta karepe Pangeran? Ya kersane Pangeran. Kowe ya ora kepengen duwe rai elek. Ngerti-ngerti lahir wis. Ya mulane cara Sayyidina Ali ngono. Kowe nek ora percaya kabeh kersane Pangeran, kowe lahir karepmu apa karepe Pangeran? Ya karepe Pangeran. Kowe tau kepen lahir nggih mboten? Lah iya kabeh. Kowe tau kepen goblok? Mboten kan? Tau kepen melarat? Tapi nyatane yo melarat yo goblok, wis iku kabeh kersane Pangeran. Mulane dipimpin kiai ahli tauhid kaya aku yo repot. Repote mah ora iso ngloroi santri nemen-nemen, ra iso. Mergo khairihi. Sering. Kena ben pinter ya moro pondok unggulan ben program terus apa? Mulai dadi mesin, dadi wong alim. Ora roh, mergo ana standar ya, apa? Standar. Tahun pertama 10 juz, tahun kedua pokoknya ono, gak ngono didik apa? Iya. Kere santri 8 tahun rabu. Ribet. Lah iku wis makome makom tauhid apa? Makom tauhid. Lah iku khairihi wa syarrihi minallah. Nah, iki kok kula seneng ana alumni lapor wong pegatan ya sewante. Mbah, alumni ini jenengan saiki teng Korea kerja ya sewante. Krungu pegatan yo sewante, wis kuwabe khairihi minallah. Ya dadi eling-eling yo. Agama iku nganggo ilmu, cocok ra cocok termasuk wau. Wong iman kok khairihi wa syarrihi minallah. Lah iman ngono iku mau nggo penguatan tauhid nak Allahu muridul khairi wasyarri. Tapi ning bab adab, napa, ning bab adab tata krama kita darani khairihi minallah, syarrihi minasyaiton. Tapi tetep mbok arani bab adab. Nak mbok arani hakikat berarti setan duwe kekuasaan sing ngalahno kekuasaane Allah. Buktine maksiat luwe akeh timbang taat. Berarti setan nak duwe karep kasil terus, Allah rapati kasil. Cara tauhid masalah besar. Paham ya? Tapi cara adab terus kowe muni, "Kenapa kang goblok?" Biasa, sesuai rencana Allah. Yo repot. Yo repot tak cara. Oh, repot. Tapi suatu saat iman ini iki penting. Suatu saat kowe bojo, diusir, urip mloro, kudu ridho kang kabeh kersane Allah. Jadi wis ngono. Ya dadi eling-eling ya. Jadi termasuk sing dilawan Islam niku Nabi riyen bersinggungan mbek wong Persia, no? Wong Persia niku cara berpikir tsanawiyah lan jarene agama Masnawi. Masnawi ono rivalitas keduaan, ya ono Tuhan nur, ono Tuhan kegelapan. Akhirnya ya ora tauhid wong loro, napa? Loro. Eling-eling ya, mulane agama iku ora iso mbok kawal mbek khusyuk. Kudu mbok kawal ambek ilmu. Mulane fa'lam annahu la ilaha illallah. Allah ora nyaratno kowe nak nglafadzno la ilaha kudu khusyuk, ora ono ning Quran, tapi kudu nganggo ilmu. Ora iso keng nglafadzno la ilaha illallah syarat sah kudu khusyuk, ora iso terus merem-merem wis ora iso. Iku ora ukuran. Sing digo ukuran nglafadzno kalimat tauhid sah nganggo ilmu. Mulane redaksine fa'lam annahu la ilaha. Ora ono ning Quran fakhsya, kowe kudu khusyuk nang nglafadzno, ora iso. Lah soal kok ono guru-guru tarekat sing nak nglafadzno kudu ngene, ya kuwi ilmu tarekat, tapi tetep tidak makili ilmu. Itu makili adab napa? Misale wong iku kudu sila madhep ngulon terus nak nglafadzno ngene. Gedheke ngene ngene iku urusane wong tarekat, tapi tetep iku ilmu adab, tidak ilmu tauhid. Ilmu tauhid sebenarnya kok kowe la ilaha illallah diwangen-angen, gayane kok wong paham wae. Iku jenenge tauhid, napa? Jenenge tauhid. Eling-eling ya. Jadi tetap kita yakin apa ma asaba musibatin fil ardi wala fi anfusikum illa fi kitabim min qabli an nabra'ah. Ya ora ana musibah sing menimpa kamu, apa ma asaba min musibatin fil ardi wala fi anfusikum illa fi kitabim min qabli an nabra'aha inna dzalika 'ala Allahi yasir. Dan Allah piyambak atas nama ilmu yang ngendikan terang-terangan yahdi mayyasya wa yudhillu mayyasya. Niku Pangeran ya unik. Pangeran itu terang-terangan, ora rumangsamu piye no aku. Kadang ngendikane terang-terangan. Aku iku yahdi mayyasya wa yudhillu mayyasya. Aku yo ngekeki hidayah sing tak kersakno, ngekeki sesat sing tak kersakno. Iku berarti Allah ketika ngendikan konteks tauhid. Tapi tentu kita dididik ada ma asobaka min hasanatin. Faminallah wa ma asabaka min sayyiatin famin nafsi. Tapi Allah ketika ngendikan tauhid qul kullum min indillah. Jadi lha iku ana dawuh tauhid, ana dawuh adab. Ya, ana dawuh tauhid. Nah, kowe masalah goblokmu yang ngono, kadang ya bertauhid khairihi wa syarrihi minallah, kadang yang nganggo adab. Kenapa kang goblok? Mari aku jarang mutolaah, ngono gayane soe nganggo adab. Paham ya? Tapi nak nganggo adab keselan yo kabeh kersane Pangeran. Oh, repot oh, kabeh kersane Pangeran. Nak aku pinter, berarti ra sesuai catatan Lauh Mahfud. Wis ditulis Lauh Mahfud goblok kok aku pinter. Enggak, dadi kowe oleh di pilihan loro apa? Tauhid sampai adab. Mana tauhid terus kesel jangan nganggo adab, nah adab kesel yo. Tauhid. Milah di. Ya semua kok delok-delok apa? Ya sing jelas eling-eling iki pentingnya ngaji tauhid. Dadi agama dawuh Mbah Mun, dawuh guru-guru kabeh ana aneh. Ya mau agama ana paradok, yang macam bada dinu napa ghariban, agama ana aneh iku mau. Wong agama iku anti keburukan. Saya ulang lagi, agama itu anti keburukan, anti maksiat. Tapi kon ngiyakini khairihi wa syarrihi minallah. Tapi tetap kon darani syarri ku manhiyun, sesuatu yang dilarang. Ora usah takok, ya ngono aku. Ya bingung no sithik-sithik ora apa-apa, wis pancen tetep luwih bingung gak di dhuwit, paham ya. Gaya tok wong muni aku mikir tok itu bingung ora tok akalku. Ah, gaya tok terus kayak dhuwit 1 juta hilang bingung. Ngomong sing muni bingung mikir tauhid ya, terus kayak dhuwit 1 juta, hilang bingungnya tetep bingung. Hilang, hilang. Kecuali nak ngene bareng kayak dhuwit 1 juta, saku kayak dhuwit lah gak nikmat, angger jawaban tauhid urung apa? Terjawab. Wis bak dhuwit iku. Nak ngono ya hebat. Ana sing ngono. Oh, tak angkat dadi wali saiki ono. Ayo tak angkat dadi wali saiki. Wis tak peksa, wis ra ditampa lah peksa nak pancen itu. Bocah-bocah, so aku bingung mikir tauhid. Jarene ngene, jarene ngene. Terus kayak dhuwit 200.000 ora usah akeh 1 juta. Bingungnya hilang to. Hilang to. Hilang. Wah, itu urut ngopi rokokan silang bingung. Bareng takok itu wah urusane Pangeran santai. Bareng duwe entek, bingungnya kumat. Gayane masalah tahu, aslinya ya ora. Nah, sak kula mun ngoten, kula duwe dhuwit kathah lah namun mikir tauhid nggih nangis tenan. Kula nganti saiki dhuwit kula nggih kathah. Nek mikir Pangeran nangis tenan. Kowe gak iso yakin ra iso. Maksudnya angger bingung ya plus kere mah ngono. Wis ora dadi wali, ora bakal dadi wali. Ya ala nabiyyin ja'a bit tauhidi wa qad arad dinu anit tauhidi. Terus niki kula kepengen khatam tapi mboten kula sedanten, mboten sedanten sarai kula waca, mungkin sing penting-penting mawon. Iki tulisane Nadzoman nggih ada yang beberapa harus dibenahi, kados wau fak napa wa wajibun taqlidu habrin minhum. Nah, itu mriki tulisane khairin, mestinya itu habrin, mereka yang dimaksud itu orang pinter napa? Tapi teng mriki ditulis apa? Khairin. Sebenarnya itu apa? Habrin napa? Jadi kalau maca ndak semuanya pakai syarah. Fa arsyada mongko nunjukna sapa Nabi al khalqa ing makhluk lidinil hakim maring agama sing bener bisa fi iklan pedange Nabi, cara saiki kekuatan militer, wa hadihi lil hakim lan oleh nunjukna Nabi bil hakim maring kebenaran. Di Nabi kadang membela tauhid kalau harus pakai pedang ya terpaksa pakai pedang. Kayak ketika tauhid, pembawa tauhid mau dimusnahkan kayak di perang Badar, mau tidak mau Nabi bela nggih ngangge napa? Pedang. Kan gak mungkin misalnya Abu Jahal go pedang terus saya tak ulang ngaji sik, aja tukaran sik, kan ora mungkin. Ngomong ngono gak kepengin debat, kepengin bacok-bacokan kok kowe gak. Sik to tak sosialisasi sik. Jangan pakai kekerasan dulu. Kamu tak sosialisasi tauhid. Ya ora iso, nak musuh yang nggo pedang ya kene kudu nganggo pedangannya. Di antara Nabi bela tauhid kadang mau ndak mau harus perangi, jenenge apa, bisaifihi napa. Tapi kalau kondisi normal ya ngangge hujjah. Qul falillahil hujjatul baligh. Jadi bisaifihi wa hadihi bil haqqi. Muhammadin kanjeng Nabi rupane Muhammad al-Aqib kang nutup. Nutup lirus li rabbi, karing semua rusule Pangerane Kanjeng Nabi. Jadi Kanjeng Nabi ku bergelar al-Aqib, orang terakhir yang sebagai nabi, wa alihi lan keluarga Nabi, wa sahbi lan sahabat Nabi, wa hizbi lan balane Kanjeng Nabi. Ya oke, catatan ini pertama silah napa? Alhamdulillahi ala silatihi tsumma salamu wa ma salati. Ya terus mau langsung nang mana mungkin nak sing wonten sing perlu tak waca sarai kula waca. Wa ba'du lan sause amma ba'du sause selawat salam. Fal ilmu mongko te ngerteni bi asli dini kelawan pokok-pokok agama. Iku muhattamun, sesuatu sing dimestekno, sing diwajibno. Tapi yahtaju kang butuh apa ilmu litabyini maring penjelasan. Jadi ilmu butuh penjelasan kayak tadi. Kalau kita mengatakan khairihi wa syarrihi minallah, sebetulnya secara etika kita ini tidak nyaman. Masa syar kok minallah? Tapi nak kowe muni syar minas syaiton, berarti waqa'a fi mulkihi ma la yuridu. Eling-eling dawuh Imam Sanusi apa, waqa'a fi mulkihi ma la yuridu. Berarti di alam raya ini banyak kejadian di luar yang dikehendaki Allah. Misalnya kita ketemu Pangeran, "Gusti, kula kok goblok, aku ora roh. Sakjane rencanaku aku kowe tak gawe pinter, tapi aku gak berkutik." Kan yo lucu, Pangeran kok kalah seperti itu kan. Mulane cocok ra cocok kowe kudu muni khairihi wa syarrihi minallah. Itu cara takzim kita bahwa lahu maqalidus samawati wal ardi, semua dalam kendali Allah. Meskipun cara hukum adab ini gak nyaman. Napa? Gak nyaman. Tapi secara ilmu harus seperti itu. Paham ya? Secara ilmu harus seperti itu, khairihi wa syarrihi. Ora iso misale ke pesek metu, "Pangeran, Gusti, kula kok pesek." "Lah, sing gawe sapa no, Cung?" "Aku ora melok-melok." Lucu, Pangeran kok. Ya ora iso, tutu Pangeran tetep ngene. "Yo aku sing karep gawe kowe pesek. Ki ape opo?" Coba dilapori, "Gusti, kula kok pesek keriting, mbok aku ora melok gawe." Ya, berarti ada al-fa'il asani, ada penguasa kedua. Itu enggak boleh secara tauhid, Allah harus wahdahu la syarikalah. Ya cocok ra cocok. Mane bolak-balik kula matur, agama ora iso dikawal mbek khusyuk. Wis ora iso, kudu mbek ilmu. Mane kiai ngalim bingung ngadepi santri kok kowe. Ape tegas ora khusyuk alamate ngalim. Ape di husnudoni ya wis ora khusyuk, ora ngalim. Lah, iku min mashaibid dini wad dunya wal akhirah. Sakjane ra khusyuk iku alamate wong alim. Sakjane apa? Tapi kowe la khusyu'a wala ilma wala wis. Tapi ya iku kersane Allah. Jadi agama iku ana aneh. Ya mergo wae. Lah, Mu'tazilah dawuh Izzuddin ya ora salah. Dalam bab ini kata sing bilang Mu'tazilah. Mergo ahli sunnah piyambak setuju pendapat Mu'tazilah, tapi fi hukmil adab, apa? Fi hukmil adab. Mergo Nabi piyambak sering ngendikan faman wajada khairan falyahmadillah. Tapi nak wajada syarran nggih fala yalumanna illa nafsa. Kena apik, cung, ya nang muji Pangeran, nak kowe elek jangan menyalahkan kecuali pada diri kamu sendiri. Tapi ku tetap hukum adab, napa? Nak hukum ilmu ya tetap Kanjeng Nabi piyambak yang mengajarkan kita ketika ditanya Jibril, iman itu apa? Termasuk wa an tu'mina apa bil qadar, yaiku khairihi wa syarrihi minallah. Napa, khairihi wa syarrihi minallah. Ya sudah seperti itu, cocok ra cocok. Lakin minat tadlil iku jenenge yahtaju litabyin. Setelah khairihi wa syarrihi minallah, kita butuh penjelasan. Cara menjelaskannya gimana? Kalau syarr iku min ghairillah, berarti waqa'a fi mulkihi ma la yuridu. Ini apa? Waqa'a fi mulkihi ma la yuridu. Lakin minat tatwili, tapi ini saking dawakno kala dadi repot apa al himamu pira-pira himmah, pira-pira kualitas mental, himmah iku cita-cita sing kuat ya. Tapi aku nak ngarang dawa-dawa, kowe-kowe ora ngara iso. Maksudnya tak karang ringkes ae. Mergo ribet, nak kepanjangan pendek ora apa lho, meneh. Apa meneh apa? Dawa meneh panjang. Fasara mongko dadi zaman Syekh Bajuri, Syekh Ibrahim Al-Laqani iku sampai ngarang kitab dawa-dawa iku sok. Ah, paling santriku gak peduli, gak peduli. Jadi wis dhisik. Santri males wis kunane kuno. Nganti kiai ini wis ora duwe nyali ngarang kitab gede. Kiai ini ora duwe nyali ngarang kitab gede. Mergo wedi santrine mengabaikan. Jadi kowe ngene iki ku wis kunane kuno, napa? Kunane kuno. Paham? Jadi zaman 600 tahun yang lalu, 500 tahun yang lalu kiai ngarang kitab gede wis wegah. Wedi nak santrine gak maca. Alhamdulillah tenanan, nyatane ngono. Nyatane ngono, mulane lakin minat tatwili kallatil hima. Fasara mengko dadi fihi ing dalam ilmu apa al ikhtisar, fasara mengko dadi fihi fil ilmi apa al ikhtisaru iku multazaman, dadi barang sing wajib. Ya mestine multazaman mergo dadi khabare sara, paham ya? Berhubung darurat syair diwaca napa? Multazam. Sini fasara fihi al ikhtisaru multazaman. Pun. Wa hadhi utawi iki iku urjuzatun, ana sing maca arjuzatun, tapi umumnya kiai-kiai nak maca urjuzah. Nak spontane do muni apa urjuzah. Tapi ana sing maca arjuzah, tapi biasanya tradisi kita maca napa urjuzah. Nah, soal harokat ning ngene sing gak tukang komputer sak uni-unine kok ngono. Wa hadhi utawi iki iku urjuzatun pira-pira rojas laqab tuha kang darani ingsun ha ing urjuzah, tak arani Jawharatut Tauhid. Ing kitab Jawharatut Tauhid, Jawharah mutiara, tauhid itu ya tauhid. Jadi mutiaranya ilmu napa? Tauhid. Qad hadzabtu kang teman-teman bersihno ingsun ha ing ikilah urjuzah. Wa ha ing Allah arju arep-arep sapa ingsun. Ana sing maca wa arju ki sami. Nak wa berarti mubtada, arju dados khabar. Nak mbok waca wa berarti maf'ul muqaddam, arju fi'il biasa. Berarti wa ha ing Allah arju arep-arep sapa ingsun. Paham ya, kados iyyaka na'budu. Khabar muqaddam apa jenenge maf'ul muqaddam. Tapi nak mbok waca wa wa te Allah. Iku arju arep-arep ingsun hu ing Allah fil qabuli ing dalem nampa nafi'an tur dat sing maringi manfaat biha kelawan urjuzah muridan tur wong. Aku iku wong sing arepno fit sawab ing dalam ganjaran tomian tur ingkang toma ingkang arep-arep. Sekamane saya berharap Allah memberi manfaat kitab ini, saya sendiri hanya berharap muridan fis sawabi tomian, aku arep-arep diparingi ganjaran Allah Subhanahu wa taala. Saya pokoknya ngaji selain niati golek ilmu, niati oke. Jadi eling Allah ngantos tulu syamsi ini ganjarane padha mbek haji, mbek padha umroh. Jadi ya eling Pangeran ahli ilmu ya ngaji, napa? Ngaji. Anak ahli tafakur ya mau mbek ngopi, koyo mikir iki wis eling Pangeran ya gaya lah, napa? Wis pokoke penting eling Pangeran nganti tulu syamsi. Sak penting wis pokoke ngaji semono mbok paham ora. Kenapa ngaji? Eling Pangeran kang nganti tulu syamsi. Eling ngopo? Jebule goblok ku ya kersane Pangeran kang. Alhamdulillah kang sesuai rencana ning Loh Mahfud. Ya sesuai rencana ning Loh. Mergo gak oleh wong gak sesuai rencana gak oleh. Misalnya Pangeran aku kepengen Zaid alim. Jebule gak kasil ngalim. Terus Pangeran ketika ditanya, "Lah kok ora kasil ngalim, Gusti?" Ada kekuatan di luar saya. Ya kan ya elek, Pangeran kok kalah. Tetep kita muni ngono iku mergo secara ilmu kudu apa iku kuat. Carane piye kita yakin khairihi wa syarrihi. Napa? Dadi kowe goblok wis ditulis Pangeran. Pesek ya wis ditulis Pangeran, mang rencanane digawe pesek. Pesek keriting rapi terlambat wis ditulis ngono. Terus catatan selalu disio-sio wis ditulis. Nah kok ditulis 6 tahun mapan, 1 tahun mati. Jadi ya wis akhirnya ning donya ku lara mulai lahir, pas mapan mati. Ya wis ngono. Wong tulisane ngono. Ora oleh terjadi selain itu. Ora oleh terus Allah merencanakan kebaikan kemudian nyatane kowe elek. Bareng Allah ditakoki, "Wah, itu di luar kendali saya." Berarti la qudrata lahu, berarti Allah tidak punya kekuasaan. Enggak boleh, kita harus tetap khairihi wa syarrihi minallah. Lha iku jenenge ilmu. Napa? Jadi ilmu itu senajan to sawangane uraan, wa khairihi wa syarrihi minallah kesane kan uraan. Mergo nisbatus syarri ilallah kesane kan enggak sopan. Wong syar kok dinisbatno ning Allah. Kesannya kan enggak sopan. Tapi setelah dijelaskan secara ilmiah justru itu yang sopan, dan dengan cara itu kita darani Allah ala kulli syai'in qadir dan alam raya ini semuanya dalam kendalinya Allah Subhanahu wa taala. Yaiku khairihi wa syarrihi minallah. Jadi justru kita ngomong seperti itu yang sopan. Mergo apa? Sesuai kudroh yang tidak terbatas. Tapi kena darani syar minasyaiton berarti Allah punya keterbatasan sehingga tidak bisa mengendalikan syar. Misalnya Allah petakoki, "Gusti, corona sepundi?" "Wong aku mari ra melok gawe ya ora iso ngendhalekno." Ya lucu to, Pangeran kok muni ra iso. Kowe kudu semuanya minallah. Pamung sumpek kena corona ya akeh, sumpek krono melarat ya akeh. Wong sumpek wis biasa, kowe tenang ya. Mulane kenapa masyarakat ana corona tenang? Ora corona nglawan negara, wis nggone sumpek. Ana corona ya sumpek, kredit terlambat ya sumpek, ra duwe dhuwit ya sumpek, utang jatuh tempo ya sumpek. Karena sekulino sumpek terus duwe imun apa? Oh, kebal wis pokoke ana berita penyumpekan wis sewante wae. Sesuk bayar kredit, esuk ijek ngopi sewante, ijek mlepuk apa? Biasa sewante. Dan masyarakat santai ora kok krana gak ngindahkan negara anjen, wis biasa ambek barang sing nyumpekno iku. Yes. Biasa. Zaman dijajah Belanda wong Jawa anak akeh-akeh. Tenang soal Belanda jajah penjajah tetap anak tetap akeh. Terus wong Indonesia luar biasa, bisa ngelola kesumpekan apa? Bisa ngelola apa? Kesumpekan. Ya buyut-buyutmu itu, wong awam-awam ora bojone ra akeh-akeh. Padahal zaman Belanda. Kok kobere wong padahal dijajah. Oh, dijajah kok kober wayo. Iku wong awam-awam. Takokno buyut-buyutmu. Sing awam-awam sebut. Ya ono sing tau rabi ping 6, ping 7. Pegatan rabi meneh, pegatan rabi. Wong zaman ngono ya kok payu rabi. Ke rahmati Allah tidak terbatas. Serasa wedi sedunya wis ngene iki nganti kiamat. Nah, jare Mbah Mun malah guyone. Ah, donya Pangerane sitok mulai Adam nganti kiamat ya padha. Wong Pangerane padha, pola-polane ya padha. Jadi ya paham ya, eling-eling ya. Dadi kabeh nganggo ilmu napa? Fakullu man mongko tes kabehane wong kullifa kang den mukallafno sapa man syar'an iku wajib ali ing atase man apa ya'rifa. Ya alif alif ngaten iki teng ilmu jenenge ilmu alif lil itlaq apa? Alif lil itlaq, alif go ngelepas swara. Hakikate kan tanpa alif mergo wajib fi'il madhi sing mufrad mudzakkar, paham ya? Umpama ora nadzoman mboten usah napa? Alif. Maksudnya alif di sini bukan alif tasniyah, napa? Lil itlaq, eling napa? Itlaq kados alif-alif teng ngene Quran sing nggo tambah-tambahan kan kata. Mestinya mestinya enggak pakai alif, tapi karena lil itlaq dikasih alif kados napa sing terkenal itu. كانت قوارير napa؟ كانت قوارير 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 من فضة قدروها تقديرا. Mestinya kan كانت قوارير بلا ألف napa؟ Mergo iku sighat منتهى الجموع. Jadi كانت ana apa فضة iku قوارير, paham ya? Tapi Qur'ane kita ditulis pakai alif. Mulane nak wakaf كانت قوارير قوارير كانت قوارير. Tapi hakikatnya kan tanpa alif. Mulane sing kedua berhubung gak akhir ayat, ya bener-bener tanpa alif. Ya padahal lafadznya sama. Nah, jadi eling-eling sebagian qiraah ya إنا أعتدنا للكافرين سلاسل وأغلالا وسعيرا. Nah, qiraah kita tetap غير منصرف سلاسل وأغلالا وسعيرا. Tapi sebagian qiraah itu diwaca سلاسل وأغلالا وسعيرا. Mergo munasabah napa? Munasabah. Itu di Quran banyak.